Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Kullu ta'ami kana hillal li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzalat Taurah. Qul fa'tu bit Taurati fasluha in kuntum shadiqin. Lan tanaru ora bakal merkoleh sira kabeh, ora bakal mendapatkan sira kabeh. Albirra ing kaapian, utawa ing ganjarane kaapian. Kowe ora bakal entuk kaapian utawa pae kaapian sawabahu tegese ganjarane albirra. Wa wa ti sawabul birri ku aljannatu iku swarga. Hatta tunfiku sehingga gelem nginfakno sira kabeh. Manane tasaddaku tegese gelem sedekah sira kabeh. Kowe sedekah mimma saking apa wae. Tuhibbuna kang seneng sira kabeh. Min amwalikum saking pira-pira donya-donya sira kabeh. Wa mau ta apa wae tunfiku kang lakoni infak sira kabeh min sein kang rupa sek, rupa barang sing utamawal. Min sein sange rupa sek utawa rupa barang materi. Fa inna wa maka saten wa ta'ala bi kelan ma. Fa inna wa maka saten wa ta'ala bi kelan ma iku alimun hudat sing pirsa. Fa ijazi mongko males sapa Allah taala alaihi ing atase matun sikun alaihi ing atase matun sikun. Wa nazala lan tumurun nama kolas mangsane ngucap sapa al yahudung yahudi oleh ngucap ning Muhammad inna katasum. Innaka sak temne sira Muhammad tas'umu iku nyangka sira. Annaka sak temne sira Muhammad ku ala millati Ibrahim ing atase tatanane utawa agamane Ibrahim. Tawakana hale ana sapa Ibrahim layak kulo iku ramangan sapa Ibrahim luhumal ibili ing boro daging-daginge unta wa albana halan susu-susune ibil. Apa sing tumurun dawuh wa nazala apa dawuh kullu ta'ami kana halal li bani Israil. Kullu ta'ami disebab sekabehane pakanan iku kana ana apa ta'am iku halal iku halal. Maknane halal lan tegese halal li bani Israil keduwe bani Israil. Ilama kecuali panganan haroma kang ngaramno sapa Israilu sapa Israel. Maknane Yakub tegese Nabi Yakub. Ngaramno ala nafsihi ing atase awak dhewene Nabi Yakub. Wa wa tema harrama ala nafsihi utawa wa tema harrama Yakub ala nafsihi ku al ibli ku unta. Lima krana are perkara hasola kang dadi hasil lahu kedue ikilah al ibil. Apa arapun nasa. Apa napa jenenge kringete asan iku keringet sing wonten teng bokonge unta, wonten teng sikil burine unta. Bil fathi wal qasr. Dadi sampil paling disenengi Nabi Yakub diharamno. Niku daging teng bokong guri, teng dene sikil guri. Insafia lamun maras diparingi waras sapa Nabi Yakub. Layak kulo ora bakal mangan sapa Yakub ha ing luhumal ibil. Fakhurima moko tafahar roma, tafakhurima moko tin haram napa ilah ibil. Alaihi ing atase Nabi Yakub. To fahar Roma, nek sing mboten resiko secara fikih ge fahar Roma moko ngaramno sapa Nabi Yakub piyambak alaihi ing atase ikilah itu. Min qabli antuna zalas yen to diturunno apa Taurat. Wa dzalika te mengkon-mengkon nuzul Taurat iku badha Ibrahim sause Nabi Ibrahim. Sah walam takunan ora ana puluhumul ibil ala ahdi ing atase zaman Ibrahim ora ana iku haraman iku haram kama syamu kaya oleh nyangka sapa para wong Yahudi. Kulo ngucap sira kabeh lagu maring para wong Yahudi fatu Taurat. Fatu moko nekakno sira kabeh Taurat iklan Taurat fatuha mongko maca sira kabeh ing Taurat. Liya tabayana supaya dadi jelas posit ku kaulikum apa benere pengucapan sira kabeh. Ing kuntum ana sira kabeh sadikina bener kabeh fihi ing dalem ikilah kaulikum to dakwah kaulikum. Babu itu mongko den kalahno sapa kufar to. Babu itu mongko den kagetno sapa al yahud to sapa kufar. Walam yaktu lan ora iso nekakno sapa al yahud biha Taurat. Kala dawuh sapa Allah taala faman iftara kala dawuh sapa Allah taala faman iftara. Paman mongko tisapane wong iftara gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah gawe al-kadhiba ing kedustaan. Mimba tidalika saking sause mengkono-mengkono kabeh zuhuril hujjati tegese sause pertelane hujjah. Di anna tahrima kelan sak temne ngaramno iku nama kana ing mesti ana apa tahrim min jihati Yakub basangi sisi Yakub. Fakot maksudnya la ala ahdi Ibrahim ora kok ing atase zaman Ibrahim. Fa ulai ka mongko te mengkon-mengkon kabeh hum ya ulai ka iku aswalimuna wong sing zalim kabeh mutajawizuna tegese kang liwati kabeh al haqq ing barang hak
dilewati ilal batili maring barang. Iki kula terangno masalah lugateri masalah usul fikih. Lantana lulubiro hatta tunfiku mimma tuh. Terus man itu nak cara lugat itu lafadz mubham. Lafadz mubham itu ma itu apa saja. Jadi kamu itu tidak akan baik sebelum memberikan yang kamu senang. Jadi nak sedekah 100 rupiah itu rasa senang. Artinya duit 100 rupiah kira senang bukan ada uang orang untuk ganjaran. Itu saya mereka ono untuk unsur nopo. Kalian apa karena pengamen banyak rasa senang sengamen, rasa senang duit itu, rasa sedekah. Jadi bodoh-bodoh radi biji. Tapi nak sing jenenge sedekah niku kudu ana unsur napa senenge. Disebut napa wa atal mala ala hubbi. Misale kowe iwak mambu kowe ra seneng, berarti nek ana wong ya ora ono ganjaran. Pokoke ganjaran kudu ana unsur napa? Karena sahabat itu ditakdir orang yang kastanya terbaik atau marga terbaik, periode terbaik. Iku riyen gak tanggung-tanggung. Sahabat Tolha, Abu Ayyub Al-Ansori. Itu masyhur ya Tolha. Gada perkebunan paling disenangi mergo teng dalan strategis ini teng dekat Masjid Rasulullah. Iku hadikoh perkebunan kurma paling apik didakno Kanjeng Nabi. Padahal semua tamu Nabi bahkan keluarga Nabi piyambak nek wonten tamu wonten napa-napa nggih ngangge fasilitas itu. Iku didakno beruhak didakno kabeh Rasulullah. Kok paling disenangi. Misale kowe duwe dunia paling bos ini tidak ada. Itu nunjukno nak sahabat itu periode terbaik. Jadi orang sekedar ngekek duit 2.000 5.000 tapi ya yang terbaik dari hartanya itu diberikan sinten Rasulullah. Dan itu nggak akan ada lagi orang yang mampu kayak sahabat. Nyawanya saja diberikan. Jadi nyawanya mawon apa? Tiga. Itu 500. Terus kemudian ini kalau terangno sing musal-sal ila Rasulillah buat nakal-nakalan. Kemudian Rasulullah zaman Sugeng itu sempat ngendikan sesuatu sing non materi. Non materi misalnya Nabi dawuh tengene hadis Muslim ala muslimin sedekahun. Orang muslim itu wajib sedekah. Sahabat ya udah cerdas do bantah. Fa'ilam tajid ya Rasulullah kalau dia tidak punya apa-apa. Ya tu inu dal malhu. Wae nulungi wong sing lagi kangelan. Nek dekne piambak pincang tapi pijak dekne dhewe mboten saged napa-napa. Tu inu li akhrab aw tasna al akhrab. Yo pokoke apa sing iso mbok lakoni lakoni. Sahabat cek nego, fa'ilam tajid. Kalau masih tidak bisa ya Rasulullah. Terakhir Nabi dawuh takufu syarra ka'anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafs. Cek kowe picek, cek uta, cek pincang mesti gede potensi cangkem elek. Ya wis ngene pokoke potensi elek aja sampai kena wong liya. Potensi elek aja sampai kena wong liya. Kalau wong picek pincang lah kan dulur sugih ora nyak ati. Serah nanti Pak D balik pincang ya meneng-meneng wae. Itu malah elek-eleke wong ino cangkeme ya ino nek elek-elek. Kok paling berat ibadah sebenarnya itu taku fusyar rokaanin nas. Bainaha sedekahun minka ala nafs. Ini sing masyhur tengene hadis redaksi paling umum gini ku al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Wong Islam iku wong sing wong Islam liya selamat saka cangkem eleke lan selamat saka perilaku sosial. Termasuk niku wong paling bejo niku wong sing wong liya. Nah termasuk wong liya selamat itu meneng dari pote agama itu cara pandang agama benten nggih. Misale kula wong alim kok meneng. Iku berarti kok wong kafir, wong dolim ya untung. Karena halal haram tidak dijelaskan, akhirnya sing haram tetap haram. Jadi jangan kira kalau wong selamat kok cangkeme termasuk meneng menyelamatkan ndak. Termasuk yang mengkacau balokan agama. Iku wong alim-alim meneng. Utawa wong khusuk-khusuk ngomong, kowe wong rusak. Lha boten wis masyhur gawe Sayyidina Ali. Qasama dhahrani rajulani sing rusak Islam wong loro. Iku wong alim sing gak gelem ngomong hukum, ambek wong khusuk ngomong hukum. Kok wong khusuk nak ngomong hukum kan dikira benar, karena dia nopo perilaku sosial nopo khusus. Perilaku sosialnya bagus, dia dikira benar, padahal ini urusan fatwa nopo hukum. Wah, hukum itu detail sekali, rumit sekali. Hukum itu. Karena hukum itu hitung-hitungannya detail. Ini contoh kasus nyata. Zaman sahabat itu menangi Rasulullah. Itu yang alim-alim, yang hafal Quran. Kata-kata itu mereka zaman itu sahabat papan atas sudah hafal Quran, faham saisi. Iku mawon ketika ada satu kasus, ini tak didono betapa sulitnya hukum. Ada satu kasus di mana seorang perempuan itu ditinggal mati bojone lagi slawe dina. Rata-rata riwayat darani slawe dina. Wonten sing gawe redaksi netral bid'an wa isrina yauma. Wes kita soal sing muni 23 dina slawe dina. Yang jelas itu mereka sepakat tidak sampai 4 bulan 10 nopo. Ketika bojone mati, slawe dina dekne lahirna. Iku ngono betapa hukum sulit.
Semua sahabat itu rata-rata pakai konsensus bahirul ayat iki walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin. Sehingga semua sahabat kalau ditanya ya dia harus iddah 4 bulan 10 hari. Karena piye wae iku ayatnya spesifik, yaiku wong nek ditinggal mati sing lanang iddahe 4 bulan 10. Ada 1-2 sahabat dan ini minoritas terus bilang enggak gitu. Perempuan ini itu kategorinya di waulatul ahmali ajaluhunna ayaduna hamlan. Jadi kategorinya karena dia punya anak, kalau melahirkan ya iddahnya selesai. Ini contoh. 2 ayat ini sama-sama spesifik. Yang satu jelas-jelas lebih spesifik karena nerangkan tidak punya suami yang faktornya meninggal. Sementara ayat yang waulatul ahmal itu umum. Kan bisa faktor meninggal atau dicerai. Lalu hukum itu detailnya gitu kan, orang tidak punya suami itu kan macam-macam kasusnya, bisa diceraikan. Cerai saja macam-macam, ada rojiyah, ada ba'in, ada fasakh. Itu ketentuan hukumnya jelimet. Kalau cerainya itu karena cerai tolak rojiyah, itu dihukmi zaujiyah. Berarti wong liya ora oleh ngawin. Dan kalau ditolak, ya iso nambah. Nah ditolak kenapa? Nambah. Misalnya kayak megat bujum, hidayah rong tak kok kayak megat meneh berarti dihitung loro. Nah megat meneh dihitung baik. Tabain itu tidak ada iddah karena nggak ada iddah bagi suami sing megat, ada iddah bagi orang lain. Nah, gue krungu tok ngene semelu to. Lagi maksudnya ben kowe ngelu pancen nak jarak, ben wong kusuk-kusuk ora nak gak mungkin dekne ngomong hukum gak mungkin wong ruwete ngene namanya. Jadi memang saya menjelaskan ini teror. Maksudnya apa? Teror. Kan buatan beneran. Dan lho repotnya ini hukum nas lho. Nak ulama fikih ngomong krana ijtihad tentang oleh hum rijal wa nahnu napa rijal padha lanange. Masalah ini nas. Masalah ini napa? Nas. Padha-padha ana nas Qur'ane. Dohirin nas ya tarabbas nabi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra. Tapi dohirin nas wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna hamlan. Akhirnya kejadian itu di Mekah kebetulan Rasulullah tidak di situ. Itu zaman Rasulullah masih sugih. Sugih Al-Aslamaya Budi Ayu rada engkek dadi bar kelahiran itu lagi selawe dina. Itu mpun golek lanangan. Wah itu dikritik sama sahabat delok kelakuane juga ya. Wong ditinggal mati bojone rong 4 wulan 10 dina wis golek lanangan. Walhasil konfirmasi ke Rasulullah, ternyata Rasulullah membenarkan bahwa ya dalam konteks ini pakai ayat wa ulatul ahmali ajaluna itu naham. Sehingga dia tidak perlu iddah 4 bulan 10 hari tapi iddahnya watul hamil. Padahal sama-sama ada zahirul ayat. Ya, ini sama-sama ada zahirul. Itu paling susah hukum di sini. Itu angel masalah hukum mencari Sidina Ali kosoma dohri rojulani sing rusak aku jadi khalifah wong loro iku masyhur jahilun mutanasi itu dinantum ning ala-ala disingkat apa jahilun mutanasi wong bodoh tapi seneng ibadah iku ngel-ngel agama paham ngel-ngel agama berarti bagi dia baik nek bodoh orang ibadah apa apa bagi dia baik tapi bagi agama tidak baik maksudnya dikira ini nanti dikira orang benar gitu kalau fatwa agama kan benar itu. Tapi bagi dia baik loh, pertama cara orang terus bodoh-bodoh. Bagi dia baik. Tapi bagi prospek agama jelek. Enggak baik. Enggak di masa depan cara Islam ini enggak di masa depan. Dong nggih, misalnya wonten tiyang khusuk mau narik sebuah dina ning kuburan, wis tetep wong dareng khusuke eling mati. Padahal ayatnya jelas wadal nahara napa? Ma'asya. Arino yang mergawe blok kok ono men kuburan niku bangunane. Ya, tapi kan dia ora roh. Berhubung khusus kan orang kan legitimasinya kan tinggi. Paham? Itu anak wong ra khusus. Ana apa-apa dikritisi. Badi piro bareng anakno iku. Wong kan gak jale kira khusus nganakno ziarah. Wong kan ora ngaranya kralo eling akhir. Untuk piro? Mesti pikirane wong, lha iku lebih baik karena ada kontrol. Apa? Ada kontrol. Jadi agama itu enggak mudah ditipu karena ada apa? Tapi nek khusus wong kan gak kepikiran wong. Masa wong khusuk Pak Yai ku sok urip-urip bakatane akhirat. Akhirat dia semua itu urusan. Wong sing nglakoni dhewe yakin iku gak akhirat. Mergo dihitung itu hitung-hitungan. Paham. Ono akhirate kowe pirang persen. Tapi bagi yang tidak khusuk itu enggak baik karena enggak ada iham kalau itu bagian dari apa? Akhirat. Akhirnya sahabat debat terus konfirmasi ke Rasulullah. Kata Nabi tidak, untuk sube'a itu iddahnya 4 bulan 10 hari. Tapi wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna. Ini contoh paling repot. Padahal sahabat yang bilang 4 bulan 10 hari itu termasuk Sidina Ali.
Siapa yang enggak kenal Sayyidina Ali? Sampai sekarang pun Syiah Kadzimiyah itu masih percaya teori itu. Kalau ada dua iddah yang mustamilah, iddah ke sini apa ke sini, itu iddahnya abadal ajalain. Sampai sekarang orang Syiah itu masih pakai pendapat Sayyidina Ali. Iddahnya ke abadal ajalain. Jadi misalnya kalau orang hamil kok mestinya kan agar ngelahirno selesai. Tapi kalau dia konteks ditinggal mati, itu meloknya ayat waladina fauna karena dianggap lebih spesifik konteksnya ditinggal mati. Wawiyatul ahmali kan ayat umum, iso wong mati, iso wong dipegat. Bang, sampai sekarang Syiah itu cara pandang nak wonten apa? Yang mati iddah pokoknya 4 bulan. Tapi Syiah itu ekstrim. Mereka ada Sayyidina Ali abadal ajalan. Nah, saya ini misalnya 4 bulan 10 hari itu kadang rasui. Dan nak hamil lagi saulan. Suwi malih kan? Yo ngambil sing hamil berarti lho nggih to nak hamile sak wulan. Lah iki angel hukum apa man ngomong apatal ajalan contohnya 4 bulan 10 hari mau dibanding selawi dina kan dawa 4 bulan. Tetapi nak wong ahli hukum ngerti soalnya hamil luwih abad. Iku mau misalnya hamile sak wulan. Ngenteni 8 wulan kan? Nah kowe sanggup ngomong hukum nganti dedah ya, Mas. Wah, lagi buantar menwiridan menurut gini jembak. Bisa nyaurutan kan enggak akan sanggup. Orang ngomong hukum sedetail itu tuh tidak akan sanggup. Nak ra wong alim wis nuwekat waktunya dedikasikan diri untuk agama. Ya cara wong ora kula ya janggal esuk sinau nganti mal turun nek sini yo untuk apa ya untuk apa. Kula mau ingin menjaga konstitusi hukum Tuhan. Betapa susah. Makanya ketika saya belajar fikih Syiah, fikih apa saja saya belajar. Ketika saya dinali ngendikan apa telah jalan itu dulu orang ngiranya itu ya 4 bulan 10 hari itu lebih abad karena dalam konteks UBA itu dibanding selawi dini. Tapi pensarah-pensarahnya, zuriyahnya Sayyidina Ali sing alim-alim, kados Musa Al-Kazim, kados Said Ali Zainal Abidin sing alim-alim. Terus mensarah itu tidak mesti. Tapi kemudian yang ini tidak menjadi Syiah. Cuma oleh kelompok Syiah dikategorikan Syiah aslinya kayak Sayyid Muhammad Ja'far, Sayyid Bakar itu kategorinya ya Sunni ya kayak kita. Dia diskusinya fikih ya kayak gitu. Ya, seperti kita cara ngomong fikih ya ada iddah, ada macam-macam. Dia bilang ternyata nggak mesti itu lebih panjang karena hamlu kalau 2 bulan kan masih berapa? 7 kan. Ya boleh ngomong. Lu bayang. Misalnya wong khusuk ora hukum ora etik wis maslahate piye lakone ya pikiran apa? Mesti jawabane ngono. Wong khusuk ora hukum mesti jawabane konvensional. Tak dunya mesti kembar. Ya piye maslahate piye. Ora ora ndek maslahate pokoke maslahate rabi yo. Rabi. Tuangel hukum ngajari Sayyidina Ali ku sing rusak tata. Sing kosoma zuhri rajulani. Nomor 1 napa? Jahilun mudah. Masyhur. Nomor 2 alimun mutahaddis. Wong alim nek kurang ajar yo rusak. Jadi padha-padha ra kena dipercaya. Sing kita ora kena dipercaya kok khusuk ora hukum. Sing wong alim nek doyan dhuwit nek ngomong hukum e dibelak. Belakno. Dadi ku pengrusak iku Saiki wong loro iku akeh padha akeh. Lah nek gawe rusak wong loro saiki padha akeh. Tukang itikaf buwe itu pewirang-wirang sing alim mafia adalah gomo. Lah jumlahe padha akeh. Lah sing kok kowe wong ra jelas luwe akeh. Pasti alim ya ora apik. Wah malah parah meneh. Ora ana kategorine malah ora ana. Luwe ngrusak meneh. Tapi boten klebu. Tapi aku mau ngrusak agama ya untuk dirinya sendiri baik. Yang perlu dicatat untuk dirinya sendiri baik. Jadi wong bodho njen apik. Tapi itu enggak bisa ngomong hukum. Lah termasuk lafaz min syai'in ini tadi. Lafaz napa? Jadi gini tak terangno ya. Sedekah sing jenenge syai' iku kudu ana duwike, ana materine, misale beras, jagung. Pokoke ana materine dhuwit. Kira iso mentang-mentang Nabi ngendikan tasaddaku walau bitol kau diwajib. Ketemu sapa yang guya-guya medite gak karu. Ora iso, ora ono. Ajaran nopo ora. Walau iku ya walau iku wis minimalis apa minimal. Jadi gini tak terangno iki masalah tauhid. Syai' itu sesuatu materi. Nggih materi yang materi. Yang tidak syai' namanya imaterial, yang non materi. Kaya cara wong Arab nak darani manawi. Sebab itu Allah Ta'ala itu biasa teng Quran nggak istilahnya ini rungokno ya masalah teologi, masalah tauhid. Ini tiang sing mboten familiar be lafaz Quran ya ora ngarep. Mau harus familiar. Itu familiar itu paham tenan. Dia ini familiar dengan ayat. Misalnya gini ya.
Nah, boten tepat teng akhir juz 20. Itu istilahnya Tuhan, innallaha ya'lamu ma yatuna min dunihi min syai'in. Allah itu tahu apa syek, Allah itu tahu apa syek yang disembah orang kafir. Allah itu tahu apa syek sesuatu yang disembah orang kafir. Syek, Allah itu tahu. Tapi tenggene juz 13, misalnya teng surat Ra'd istilah Allah amtunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardh. Amtunabbi'una ana to nyritani sira kabeh ing Allah. Kowe nyritani Allah bima klan perkara layak lamu kang ora pirsa sapa Allah. Fil ardh ing dalem. Bagaimana mungkin kowe nyritani Allah sesuatu yang Allah tidak tahu? Bagaimana? Nyritani Allah sesuatu yang tidak kan mukal. Allah kok tidak tahu? Lha iku masalahnya kata kuncinya kata min sayin. Nggih, kata kuncinya teng kata apa? Jadi gini, orang kafir itu nyembah Lata, nyembah Uzza, nyembah Isa, nyembah itu darani pangeran. Mulane dari pangeran takok. Lha sing pangeran ku sapa? Aku ora roh ning bumi ana pangeran. Mergo nek Allah roh malah keliru, berarti salah lihat. Pangeran kok napa salah? Allah itu taunya Tuhan hanya Allah dan selain Allah pasti tidak Tuhan. Sebab itu ketika orang kafir bengak-bengok ya ilahi sing dimaksud Lata Uzza dari pangeran, endi lah pangeran mau gak roh. Ini disebut amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardh. Mergo pancen gak ana pangeran liyane Allah. Tetapi kok ning gone akhir juz 20 Allah ngendikan pirsa inna wa ya'lamu ma yatuna. Itu misek. Mergo sek Allah roe watu. Paham roe napa? Berarti Allah pirsane watu. Tapi Allah ora pirsa uluhiyatul hajar, kepangeranane watu. Nah niki kata. Paham ya ini. Iku lafaz-lafaz sing angel teng ngene Quran. Ngene Quran itu ada lafaz imaterial, kados ma itu bisa imaterial. Tapi kalau sek itu mesti material. Ada seknya. Jadi Allah sing pirsa mayatuna min dunihi seknya yaitu Allah nganggap itu watu. Tapi status kepangeranan Allah ora pirsa, mergo sing pangeran pancen Allah tok ora napa watu. Itu disebut apaman huwa qaibuna ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi syuraka. Ngendikane pangeran kul samuhum sebut arane pangeran ku apa? Mereka nyebut Lata, Uzza, Uzair, Isa dan sebagainya. Dari pangeran aku iku ora roh. Iku inhiya illa asmaun sama itu muha antum wa abaukum ma anzalallahu biha napa min sultan. Iku mbok arani pangeran, iku mergo kadung mbok arani pangeran tapi ora ana sifat pangeran. Lah padha. Wong alim, kiai, mubalek, pedagang, wong sugih iku kadang itu hanya nama karena kadung disebutkan. Tapi hakikatnya hanya sebuah nama. Kalau aku nyebut kowe, wong iku lho hafid. Ana hafid wong sing jaga Quran, ya jaga lafate, jaga prilakune, jaga hukume. Kowe sanggup ayo misalnya hafidun mung sing jaga. Ya jaga hurufe, jaga apalane, ya jaga napa hukume, jaga akhlake. Dadi darane hafid itu ya omong kosong. Ya nazim. Mergo iku ora sek, nek ora sek iku ora ono. Hakikate iku ora hafid. Mergo ora iso jaga hukume Allah. Tapi kadung diarani, ya wis akhire anane ya arani kuwi jenenge India ila asmaul ya mok jenenge jeneng napa? Iya jenenge ya mok asmaun sama itu mu. Ya tapi nak sek aku kenal hafid wonge wujude ana ya tapi wong iku. Ya iku paling angel tengene kok. Jadi nak Allah ngendikan wa matun fikum min syai'in berarti sing mbok kekno kudu rupa napa? Syai'. Orang lebokno sesuatu sing makna iya. Jadi ayat iki ora menyebut tentang masalah sedekah mbek ramah mbek apian itu di luar ayat ini. Mergo nek jenis sek niku materi. Paham ya? Wow, malane Allah iku pirsa sek sing disembah wong kafir, tapi ora pirsa sifate sek iku. Itu disebut apa? Ana ayat amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardi. Lah hakikate apa? Am bizahirim minal qaul. Nak ngono iku darani pangeran mok cangkem elek wae. Ana sing darani iku ya padha kaya kowe bodho tukang ibadah ya ana sing darane wong apik. Nek cara pangeran yo ora wong apik, ora ora hukume pangeran. Yo ora kok ana wong apik piye, tapi ya lumayan. Sale pangeran nggih pengumuman ngene, iki rungokno tenan Gus. Pangeran, aku iku pangeran. Darani babi ku haram, darani kaji sing ora bener iku subhat. Darani salat sing ora ikhlas ora bener. Aku darani zakat sing ora ikhlas ora bener. Pas pangeran ngumumno ndekne liwate ra dirungokno. Ku pangeran wis tersinggung, makane ilmu iku ana sing berdoain. Mergo pangeran tersinggung nggae pengumuman kok dekne ora paham. Mulane ana ilmu bodho kira disepuro pangeran. Lah bolak-balik ngomong bodho maksiat gedhe. Mergo pangeran nggih pengumuman hukum kok dekne ora paham. Ora dirungokno. Tapi dekne nyimpulno hukume pangeran. Aku ngene iki bener kok tok ganjaran. Piye pengumumane ora dirungokno kok.
Mulane bodho iku dari awal wis dosa gede. Mulane gue ngilangi dosa gede, golek ilmu fardu nganti mati. Perkarane dari awal iku bodho dosa gede. Mulane ngilangi bodho ibadah kok bodho iku dosa. Misalnya kita dadi raja nggih pengumuman. Songo, undang-undang ana 9 item. Sono wong khusuk ora tau kriminal, tapi takoki rajane. Kowe paham ngono mboten Gusti? Ya tau mlajari nggih mboten. Apa rajane tersinggung ora ngajar. Nggih pengumuman tenan jebule. Lah wong bodho kira-kira gambarane ngono iku. Dosa to. Dosa bodho wis dosa. Tapi juga dosa ora iso kok khusuk. Jadi sedene mulane sedene bingung. Ku tak lebokno kategori apa? Wong ora tau zina, ora tau mateni wong, ora tau korupsi. Tapi mbak Arani orang maksiat gak iso. Bagaimana mungkin Tuhan memberi pengumuman dia gak paham sama? Mengenai dari Imam Ghazali buduk ratu sopi. Malaikat Jibril apa malaikat diutus Nabi Muhammad. Muhammad diutus ning para sahabat. Mau sitok ikra ben wong maca ben ro ilmu. Oh buduk wong paling ra betul ribe ilmu. Pengiran kakuati ya. Semua peristiwa penting kan demi ngumumno ilmu tuh. Ambek wong bodoh diabaikan begitu. Tapi itu terus ngomong wong liya bodho kuwi dhewe arane awak mesti ora usah bakas. Wong liya. Paham ya, itu kula terangno malih. Jadi orang mungkin ke paham Quran kecuali roh dua istilah sing muqabalah. Ya mau misale ning surat Ra'd istilah amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil. Tapi nek akhir juz 20 istilah innahu ya'lamu ma yaduna min dinihi. Jadi ono seks. Berarti sing diketahui Allah niku seknya. Tapi uluhiyah itu sek Allah ora pirsa. Mergo hakikate ora ana uluhiyah. Nggih, hakikate ora ana napa? Uluhiyah. Lha iku ning kene wa ma tunfiku berarti ning kene ora bakas wong sedekah modal napa wong nak sing tanggal 10 suro nyekel ndase cayatim sampeyan ning swarga bareng aku cekeli terus diase malah malaikat tutuk diase. Maksudnya Nabi ketika nono kinayatun anis syafaqah wal infaq, Nabi betapa sayangnya dikei duwe ora kok nyekal napa? Oh diase wong. Wah Nabi wong Arab biasa bahasa kinayah bahasa majas ora ono maksudnya terus ame nyekel napa? Nah maksudnya becucu nak mesti sedekah ya ramah duit ora ramah wong. Lah kula ramah ning medhite ra karuan. Ya maksudnya ramah itu ya sama-sama enak, itu maksudnya ramah. Sama-sama enak ya wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Ora kok ya ambu tapi medhite gak karuan terus dalile. Tasadaqu walau bitol kotiwat sine maksudnya Nabi ora ngono. Karena maksudnya Nabi ngono, Nabi medhit ora ana sejarah Nabi napa? Paham ya, terus paling angel memahami Quran teng mriku. Terus wonten sek, wonten ma. Dan anak ma niku umum. Pertama kan wa matun fiku umum. Tapi ketika min syai'in berarti mutamawal. Berarti sesuatu itu bisa sek, bisa materi. Eling-eling. Niku perbandingane ngoten wau. Dadi nek ana in hiya illa asmaun sama itu muha antum. Jadi berhala mbok arani pangeran niku mbok kadung mbok arani, tapi hakikate ora ana sifat uluhiyah. Sebab iku Allah pirsa Allah ra pirsa maksudnya mergo ora wujud. Mergo ora napa? Wujud. Sebenarnya amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardi am fi dhahirim minal bal sayyina lil ladina kafaru makruhum wasuddu an sabil. Misalnya iki bakas fikih murni masalah kul ta'amika ana halal li bani Israil. Kalau terangno luwat setunggal. Kemudian Imam Syafi'i pertama memahami Quran itu buatan butuh fikih, buatan butuh tarikh. Quran niku dari awal niku ngumumno bilisanin Arabiyyin mubin. Kelawan lisan sing bangsa Arab. Mboten wong Arab, mboten bangsa Arab. Jadi sing memahami Quran kudu ngerti silsilah sulasati lughatil Arabiyyah. Misalnya ngeten, Israel. Kalau sering diskusi ngoten teng Jogja. Israel dulu itu nama genetik. Ngono iki. Israel itu nama apa? Genetik. Jadi ku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mana Yahuda nu bin Yakub bin Ishak. Sinten mawon sing turunane Yahuda disebut Bani Israil. Rata-rata uripe teng Medina. Ya rata-rata uripe teng Medina. Wala-wali zaman tahun 54 nganti saniki wae wala-wali zaman. Israel itu dadi nama nation, nama negara. Iku negara sing saiki bertetangga mbek Palestina. Jenenge negara napa? Israel. Lha niku mboten Israel niku maksud. Sebab niku zaman Nabi Sugeng ora ana negara Israel. Ya ora ana negara Palestina. Zaman Nabi Sugeng darani kawasan kono Syam napa? Syam.
Tapi Nabi sering diskusi mbek wong Madinah, penduduk Madinah, nyebute ya Bani. Mergo Bani Israel dulu itu nama genetik, nggih, eling-eling nama apa? Genetik. Iku tiyang sing anak turune Yakub. Nggih, Yakub bin Ishak bin Ibrahim disebut Bani Israel. Mulane temen iki Israel Yakub napa? Illa ma harrama Israilu Yakub. Saiki wong salah kaprah anak Israel saiki pancen sing dimaksud Israel saiki ning Quran Israel saya gak penak. Berarti udekne mlebu ya Bani Israil guru nikmati allati anamtu alaikum wa andi faddaltukum. Malah lara kowe. Mergo faddaltukum alal alamin dadi bantai wong liya ora apa-apa kok. Wong liyane ku sampah. Dekne faddaltukum. Nek kula ki nate didebat bagi Kiai Lungur aku sun terkenal sing dimaksud Israel bangsa Israel. Mergo alasane jadi lat sujuna fil ardi wong bangsa napa? Ya iya nak pas 100 suduna fil ardi marrota ini kita wong Israel pancen kurang ajar lah anak sing wani fadl tukum alal alamin. Berarti wong Israel saiki gak terhormat. Mergo untuk kitab fadl tukum alal. Iki penting ngaji be wong alim waras ngene. Lho boten kula niku boten kono sombong alim boten ben roh nak ngaji ku butuh tingkat familiar mbek ilmu. Kula niku anggere ana lafaz Israel tak golek. Berapa ayat Allah nyebut Israel di Quran. Dan apakah semua murad dan bihi sawa? Apa yang digedaki semuanya sama? Itu butuh nyali. Orang sing gaji ke semana nyalami template, orang sing gaji. Ya karena itu tadi kayak Israel di sini hanya Yakub, hanya sinten? Yakub. Bukan Yahuda, padahal umumnya Allah dawuh ya Bani Israil malah Yahuda tak mengisor. Kalau didono nasab Yahuda itu bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak Rasulullah ditakdir lewat Hajar. Wow tadi semuanya lewat Ibu Sarah, lewat Ibu sinten? Sarah. Nah Rasulullah ditakdir lewat Ismail sing terus kok Nabi itu. Makanya cara istilahnya berjanji meskipun berjanji rapati apal nasab, mergo rapati percaya tuh. Godone diteror wong akeh. Makanya dia menghentikan wa adna nuzila roibin inda zawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismaila nisbatuhu. Tapi dia ngakoni warufuhu ilal khalil Ibrahim amsaka anhu syari'u wa ta'ala. Dari ini yo saya berjanji wong alim sing gak duwe nyali kaya umume wong alim. Jadi wong alim tenan. Nak sing kenekatan gen asap ku malah rapati ngalim mergo kenekatan, paham lho? Sa'alime saya berjanji dia ngene warufuhu ilal khalil Ibrahim amsaka anhu syari'u wa ta'ala. Modene bilang pokoknya wa adnanu bila roibin inda zawil ulumin nafs sabiya ila zabi Ismail. Aku yakin nak Sayyid Adnan tok zabih Ismail. Tapi ketika wong mulai ngebeno Adnan sampai tok Ibrahim disebut jenenge, iku amsaka anhu syari'u wa ba. Jadi aku ra melo-melo. Dan kalau sering ketemu kiai roh nasabe nganti Nabi Adam sak mujud. Nasabe dekne nganti Nabi sinten? Mungkin termasuk teng Indonesia tiyang sing gadah buku nasab niku kula. Kula niku gadah tulisan nasabe Nabi Muhammad nganti Nabi Adam. Tapi itu versinya sudah macam-macam. Karena tiang-tiang alim kata saya berjanji milih warofuhu ilal khalil Ibrahim amsaka anhu syari'u wa. Meskipun dia ngakoni wa adna bila roibin idza dawil ulumin nasabi ila zabi Ismaila nisbatuhu. Ya, tapi ya begitu ya, itu ilmu nasab. Darian istilah-istilah bani itu genetik. Eleng-eleng ya, istilah bani napa? Iki rungokno ya. Dan sampean tahqiq iki Israel kan tafsirane Yakub. Jadi saiki nek ana wong dalil Israel bangsa pengrusak kok dalil atau suduna fil ardi ku yo ora pas nak diarani bangsa napa? Israel. Mergo Israel iku saiki namane senama negara. Wong Afrika kulit hitam sing ora turunan Nabi Yakub, angger manggon Israel yo KTP-ne Israel. Tapi tiang turunane Nabi Yakub sing manggon teng Madinah jenenge yo Bani. Ya contoh paling gampang ngeten, ini bukti bahwa saya dalam hal ini pasti benar. Dalam hal ini ya. Nabi ku jelas-jelas urip teng Madinah. Niku jelas ku kabeh wong waras darah Nabi urip teng Madinah. Dan saat itu Nabi tiap dialek wong Yahudi istilah Yabani Israel. Berarti Israel itu genetik apa negara? Genetik kan? Paham ya? Paham ya? Napa? Genetik. Iku sinten mawon sing zuriya Nabi Yakub, istilah Rasulullah disebut Yabani Israel. Kemudian saiki wala-wali zaman ana Israel sing jenenge negara. Paham ya? Lah sebagian ngomong sing ora taktik ning sejarah anggere ana ayat Bani Israil pikirane. Ono maksud. Paham ya? Loh memang sebagian mereka turunan Yakub ya sebagiannya, tapi kan tidak semua kan? Mergo kena kowe darani iku bangsa Israel. Ya dalam banyak hal mungkin ketok bener ya, misalnya latu siduna fil ardi marroten. Ya nak pas latu siduna nak wa anti fadl tukum. Paham?
Mana kula anggere gojlokan bagi kiai sing rapal Quran ayate jenengan latu sunah fil ardi ayatku anifadzal tukum alal alamin yo wis ngono sembahan wong Israel wong kategorine anifadzal tukum berarti ke wajib nyucup wong sing ngumumno pangeran yo anifadzal tukum paham ini pentingnya ngaji terus istilah tenggene Quran nggih bener Imam Syafi'i bilisanin arabiyyin wong Arab nak muni bani itu sudah lintas bangsa lintas negara berarti Bani Israel itu urutan jenek. Siapa saja yang berdarah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim disebut Bani. Ini termasuk Rasulullah piyambak itu kategori ini zuriya Ibrahim. Nanti tiang-tiang Yahudi kata sing iman be Rasulullah itu dianggap dulure. Dianggap napa? Wong Yahudi itu seneng be Rasulullah. Mergo ya dulure, sesuai wong Yahudi Madinah seneng be Nabi ge kuat. Wong Sayyid Hasan Husain nak dolanan telanggane Yahudi seneng ge pol be Hasan Husain. Jadi mergo dulure. Ya pancen tenan. Lah mboten sepundi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yang jelas Nabi Muhammad itu anak putune Nabi Ibrahim lewat Ismail. Cita ibu Hajar, cita ibu napa? Ayo wis ra trimo dulu. Nah contoh berjanji ra iso ngurutno. Mergo dekne nek ngurutno dekne kena etika wong alim itu tadi. Jarang orang alim yang berani. Kalau ngertos wong alim-alim sing ahli tarikh pun yo rawan. Ya tapi ada tulisannya. Kula piyambak gak ada catatane. Ki hajana jenengan kula waris anak-anak kula, tapi itu rata-rata orang alim itu punya tapi ya tidak berani memastikan. Sampeyan tek nasab kok. Sajane nggih parek. Kita hitung nggih parek. Parek. Kali Adam ini duwe anak Qabil Habil. Sangatan Nabi Idris, Nabi Sis. Ya semacam sajane nggih parek juga mboten berat-berat amat. Wonten sing darani misalnya Nabi Muhammad, Nabi Adam tak hitung misalnya orang sing darani 5.000, 4.000. 5.000 Nabi Nuh tok ngendakno umur wis 1.000. Kan fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina amakan 900. Berarti kan sithik. Nasab rapat kan jog wong do umur swidak 40. Bang. Zaman umur 1000 kan 5.000 tahun kan mau entek wong piro? Lah anak Nuh dhewe 1000. Ngono lho, Mas. Iku penting ngalim tahqiq ro. Mun 5.000 tahun entek wong gak cangkemmu iku ora umur saiki, umur dhisik urung entek akeh, paham nggih? Jadi artinya ngitung nasabnya ndak banyak-banyak amat karena Nabi Nuh dhewe kentekno 950 tahun. Anggap ae 1000. Nabi Ibrahim piyambak 300 tahun. Wong dene sunate umur 80. Jare ki mubaleng aku kapak. Ya wong mulai nganggur. Ora cerita hukum raro terus cerita sunate Nabi apa? Lah cerita ilmu ya rapati duwe. Ada ceritanya sing nganggur-nganggur, aku perkol, aku silat ora tetes piye kan. Dene kan gak nyali cerita ilmiah itu, jadi akhirnya cerita sing ora-ora. Semacam-macam. Tapi coba bayangno. Jadi angkatan Ibrahim itu masih 300 tahun. Umur wong umume itu. Terus terakhir angkatan Rasulullah itu rata-rata 67. Wong ulama sing umure sepuluh namung Abdul Qadir bin Zakaria Al-Ansori itu sepanjang sejarah. Zakaria Al-Ansori itu 100 tahun. Abdul Qadir 90. Jadi Muhammad Abdul Qadir kok kabudut umur swidak itu gak sida Sultan Aulia. Mergo pas masa-masa jazabe 20 tahun. Jadi dikenal sebagai wong edan wong jazabe 20 tahun. Lah umpama pas iku nek umure rada ora mati cek dikenal jazab. Lha iya kan dia di umur itu kan urifa bil junun kan ngene mana kan urifa napa? Untuk mangan godhong Mas Abdul Jajal lagi mangan godhong terus mati wong kan darani jazab. Berarti urung dadi wali wis. Lah Abdul Qadir itu termasuk diuntungkan. Beliau ditakdir umurnya nganti 90 tahun. Dia belajar fikih 20 tahun, terus dia belajar ilmu thariqah 20 tahun. Terus dia menangi klimak. Lah menangi klimak cek sugeng. Wong kula duwe kitab Abdul Qadir nomor 6 fatwane nggih sering dirubah. Jadi ada konsisten. Ya karena masih terakhir beliau ngarang Al-Hunyah itu merevisi semua fatwa zaman kitab-kitab itu. Karena ini mana diterangkan dulu dia mazhab Hambali terus mantakola ilah mazhab Syafi'i. Berarti dia kan juga mengalami gejolak pemikiran. Jadi dia ini bejo. Makanya kalau kiai nak umur sepuh, angker gak dikasih, semuanya menangi keramat itu kan enak tuh. Jadi keliru ABG ini, keliru macam-macam kan ketutup kabeh. Jadi kalau kue ini kan pas ape tuwek mati ya ber. Gak ada sejarah ini. Abdul Qadir mengalami beberapa kekeliruan jenenge manusia atas nama dia pernah jajal toreko apa saja. Lah yang manake sing cilik nyritakno tau junub 40, pemenang sing kitab pun sing waca cilik wae roh cerita junube Abdul Qadir. Pemenang kitab sing tak waca luwih gedhe. Kalau wae roh akeh to, kalau luwih napa? Itu beliau bejo karena sampai umur pinten? 90.
Zakariya Ansori ngantos. Artinya kalau cerita, jadi ketika Rasulullah ditakdiri suami namung 63 mohon prakteknya 62 karena itu 3 itu sudah dibulatkan ditambahi hitungan tahun. Tapi nak jumlahnya itu hanya 62. Pinten hanya pinten? Iya. Itu Abdul Qadir masuk ketika beliau sepuh terus menangi kematangan ilmiah karena beliau belajar banyak terutama saking Imam Junaid masih belajar naskah-naskah ulama-ulama dulu, makanya polemiknya beliau itu ketika zaman Sugeng itu di masalah wong sumpah ibadah sing ra ono wong liya roh. Terus ibadah bernilai sak lawase lawas. Pama khulasu. Terus kesimpulannya piye? Kalau kata minten yo wis dekne tawaf ping 7 ning nggone Ka'bah ana wong roh ngene. Cek untung kan Qadir pas iku cek Ka'bah tau sepi. Terus saiki dekne sugeng ana nazar ngono pusing. Lah piye carane tawaf ana wong ra roh? Lha iku nunjukno bahwa salime Abdul Qadir kira-kira mau ditakoki saiki jawabe ora ngono. Lah piye dekne cek iso jawab. Iya. Lah niki kula nunjukno. Maksudnya kula ngomong iki mboten enten wonten kaitane mbek sing pertama. Nak ngono dekne dadi wali baru kae ngalim. Mergo pertanyaan ning gone Abdul Qadir banyak masalah fikih, masalah termasuk kafaratul yamin. Lah wong sing terkenal wali saiki iku disebut yai. Kula niku nglanggar sumpah kafare napa mriyang sing ndekne sane tore kok. Padahal dulu wali-wali biasa polemik tentang bakas kafaratul yamin. Artinya dia orang fikih ya biasa saja dia bisa jawab karena dia orang alim gitu. Mulane sing disebut Abdul Qadir ketika dia jadi orang alim pertama disangsikan orang Baghdad, kamu harus memaklumatkan diri. Ala Aisya'in tamadzabta, kamu bermadzhab siapa? Terus dia bilang imami Ahmad bin Hanbal. Tapi imami fil fiqhi Asy-Syafi'i. Wong Baghdad tadi. Ya gitu jelas. Tapi sementing kowe jogo ngomongno dadi imam dhewe masih begitu kan. Jadi dia menangi dicurigai. Jadi kalau ada fatwa ini Abdul Qadir samenten, itu fatwa fikih. Jadi dia kalau sampean belajar itu ya ketok biasa sama boten sing seru-seru terus pitik terus keluro boten. Sing mbok roe kan sing seru-seru. Lah sing maca manake wis ra iso keramat ngono tapi untuk pitike lho. Cek enake. Pulau sing belajar mana ke paham rata untuk pitik, sing ra paham mau maca tok ra paham. Iku warahmati wasiat kula saya. Aku protes ora olah. Lho nek ana kiye ngalim protes yo bento ora roh. Allah iku nek rahmat ku jembar, wong sing ra beralah entuk ya iso wae. Oh warahmati wasiat kula saya. Jare kancaku. Untung saya Abdul Qadir keramate pitik. Lha dhisik nak wedhus sing mana kan. Lha iku mau kejadiane wedhus ta sapi kapok sing mana kita. Untung masih kejadiane mau pitik napa? Ya. Paham gak? Niki penting. Penting jinan roy. Dadi wau paham ya. Dadi min sain niku napa materi. Terus Bani Israel itu genetik. Mulane mriki Israel artinya sinten ya? Yakub. Jadi bangsa Israel saiki nama nation, nama negara. Memang yang secara genetik mereka turunan Nabi ya Bani Israel. Tapi tidak bisa kalau semua ayat Bani Israel maknanya bangsa Israel. Ya tiang Yahudi, tiang Madinah, tiang Mekah, tiang pundi mawon angger genetik Yakub di istilah Quran ya Bani Israel. Nggih bukti paling gampang nih Rasulullah uripe teng Madinah. Nabi sugenge teng Madinah. Dialeke Nabi dhewe tiang Madinah. Iku angger ana wong Yahudi, mbek Rasulullah disebut ya Bani Israel. Iku nunjukno anak maksudnya buatan Israel nation, buatan Israel negara. Paham ya? Baik. Itu yang dikatakan kategorikan Abu Sijinal bin Azim Marota itu Bani Israel yang dari genetik apa itu? Ya genetik. Maksudnya pasti itu ya genetik. Yang nanti saya kira genetik. Ya anak Marota ini malah wis per. Kan kalau darani Marota ini ngaten bahasa Arab kalau balik dari Jawa misalnya. Marrota ini artinya marrotan ba'da marrotin. Jadi bahasa Arab itu lucu. Jadi kalau saya bilang, misalnya ini kalau dudono beberapa perbandingan. Ya kalau wawakan hadis bin Ahmad. Saya itu belum pernah baca Quran kecuali lafaz yang sama. Baik itu muradifnya, sinonimnya. Atau lafaz mana tak ulang sampai sekian kali. Nah kalau nak dibantah wong ora trimo. Kulo lah sebagai manusia nggih mungkin salah. Cuma luwih yakin nak sampean luwih salah. Mergo pikiranku sederhana. Wong aku sing ngalim sinau terus iso salah jenenge manusia. Apa meneh sing ora tau napa? Jadi kulo ora kok kulo tawaduk ya gelem tapi terus pikir-pikir kulo masalahnya. Imam Syafi'i nak dibantah nggih ngomong. Imam Nawawi nak dibantah ya ngomong. Nate Imam Nawawi dibantah mergo nyarai kitab wasit itu salah.
Kitab Wasit karangan Imam Ghazali. Imam Ghazali sekitar tahun 500. Imam Nawawi tahun sekitar 700. Nyarai itu salah. Salah kutip. Muridnya ada sing cerdas. Ya ini salah kutip. Kaifa akhta tu wa qad qara'tu arba'ami atimarrah. Aku kok salah tak waca ping 400. Jadi nek ngutip Wasit itu maca ping pinten? 700. 400. Kalau kita Wasit gede sak meten diwaca. Lah kowe sering semakna macane Quran sering kula lho. Beda lho kowe maca mek yo wong sapi maca sampe 400. Mau nai sak monten. Jadi misalnya gini tak contoh. Istilah marrotain itu maknanya bahasa Arab itu kok ora kok dua ambalan. Nak dua ambalan berarti Israel saiki malah gak mlebu. Mergo sing diceritakno ning kitab ku Hebuket Nazir Bustanasor iku zaman Nabi Uzair. Zaman Tolut Jalut. Berarti wis bar. Malah repot kena muni paham ya? Nak muni marrotan rong ambalan. Tapi marrotan niku nak cara bahasa Arab iso artine marrotin. Mergo marrotan itu berambal-ambal. Jadi marrotan ba'da marrotin. Jadi koyok farjiil basorokar roten. Ora kok rong ambalan tapi karotan ba'da karotin. Malane Imam Suyuti nafsiri karoten ini karotan ba'da karotin. Ora kok rong ambalan tapi saambalan dibalinnya sambal. Malane nek ana bojone Nabi kok salah, utawa kiai salah, utawa hafid salah, iku dosane dobel. Mergo zaman urip servise nggih napa? Jajal ya, wong matun niku esuk nganti sore untuk 20.000. Wong semaan ngiyup untuk 100.000. Mana kula nate. Lho ini mboten iki peringatan kanggo semaan ben sadar. Kula niku untuk kisah nyata ngeten. Bojone lekin tuban. Iki kisah nyata ben kowe roh, ben ditawatu. Jen ilmu kudu diterangno. Bojone lekin itu semaan. Niku krungu keluargane kudu debat. Sing jare sing lanang kok nyangoni 50, jare sing wedok kok nyangoni 20. Iku krungu sing semaan iku krungu. Lah sing wedok alasane lho ya le Pak kok 50 kok akeh banget. Wong matun mana sik 20. Padahal iki ngiyup. Iya ya. Nah ketemu wong sing ora ro Quran dadi ngitunge ku muli. Wong muli wae esuk sampai sore 20. Padahal mana. Kowe, sing lomo malah luwih 100 sudah. Nek kira perbandingan gak ngeluh. Iya, Mbak. Iya, perkara apa? Iya. Kowe ben ro, ternyata ndak semua satu keluarga sepakat nyangoni. Mungkin sing lanang lungguh, sing wedok ora, atau sing wedok seneng Quran sing lanang. Ora iku kira-kira dhewe hasil. Semur dikafaroi piro iku. Ben ro sampean. Buatan benroh hukum. Mana wajib sedekah pentingnya dari Nabi wajib zakat ausakun nas kotorane manusia. Mergo kabeh duit sing kamu dapatkan pasti sebagiannya itu dari kekacauan sosial ini. Mana wajib zakat wajib sedekah. Kalau terusakan. Israel itu marrotan. Kalau dudono beberapa lugat tentang karoten di Muradif. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa ini tapaitunna fala tasduna bil qauli fatma alladhi fi qalbihi maratu wa kunna qalam walhasil bojone nabi niku nak bener nak apik karena tokoh sekali nglakoni apik sitok ganjarane dobel-dobel nggih mergo bojone tokoh misale kados kula wong alim mulang ganjarane dobel sing ngrungokno akeh wis pancen takdire wong alim tokoh iku nak apik gajaran double-double. Mergo selain dekne dhewe apik ditiru wong akeh dadi sunnah. Tapi sekali selingkuh utawa dosa utawa maksiat, dosane double. Mulane Quran itu adil dengan mayyati minkunna bi fahishatin mubayyinati yudu aflahal azabu dzikra. Nah ini bahasa difen. Dosane ditikel rong tikel. Lah rong tikel nak sak tikel 15 gunung. 30 gunung kan. Masalah ini contoh berarti marroten karoten itu ora iso kok. Kalau contohnya apa? Jadi ada istilah marroten, karoten, difen. Jadi misalnya kayak iki Quran, iki wis 604 halaman. Rata-rata Quran di Indonesia halaman itu 604 halaman. Tak tumpuk kayak kitab sawi iki. Misalnya iki 300 halaman. Bang darani mau 2 tumpukan kitab. Berarti 2 tumpukan kitab. Sawangannya 2, tapi hakikate 600 kali 300 halaman. Paham ya? Lah podo. Jadi tekan nggonku, aku mengesano bolak-balik. Lah bolak-balik ora iso artine loro, iso ping 100 wong bolak. Lah marrotan di fan karotan niku iso ngono artine. Mane mulane bener Imam Syafi'i. Kowe nak pahami Quran, iku delok dialeke wong Arab. Dadi kowe ora iso ngatakan marrotan mergo istis apa? Tasniyah. Artine apa? 2 kali ra iso.
Paham ya? Jadi yudu aflahal azabu farji'il basarokar roten. Oh, nek istilah latus sidu nabil arti. Kira-kira nak pengen memahami Quran yang ngono waca, bareng mbok waca goleki ayat sing sepadan. Terus goleki muradife. Wah, nak wong alim sing duwe nyali ora seneng dhuwit. Nek sik seneng dhuwit, seneng pengaruh. Yang kowe misale diundang wong ora teko engko nak wong gelo sik pikiran. Nak kon ora gelo-gelo tenang. Gelo beneran, ora gelo beneran, ora tak pikir. Ora tak pikir. Ya ora terlintas pancen. Wong gelo ta ora. Malah aku nak metu sombong ku lha gelo aku ora malah nek aku gelo mbok ganggu malah kekualat. Ora metu sombonge malah. Ya mergo ruwet ya memahami Quran iki wow. Selama ini maroten wong ngartekno iku rong ambal. Ya tapi rong ambalan saka kata ambalan sak ambalan iku wis sak. Terus pirang piye? Ya mau misalnya kula darani dadi rene bolak-balik. Bolak-balik artine loro ta berkali-kali. Quran sing ana istilah wudu. Yo. Faruji il basraka. Kowe nek ora percaya gawenanku iku apik ngendikane pangeran. Wis saiki iki delok mulai alam dhuwur sampai alam napa? Farji il basara karrote. Iki yang qolit ilegal basaru khosya. Mesti mirip patem balik tanpa roh cacat. Disebut hal taromin sudur. Ora bakal roh cacat langit. Senajan to langit mbok delok bolak-balik berkali-kali beratus-ratus kali, tetep hal taromin sudur. Ora bakal roh cacat. Jadi juga bojone Nabi diintimidasi pangeran, aku nganti maksiat. To selingkuh to dosa iku yudo aflahal azabu dife. Ora kok kowe tak siksa azabeni gak iku ringan azabeni napa yudo aflahal azabu. Lah Bani Israil gak tegene wis le Quran latut sidu nabil ardi marroten. Kira-kira artinya rong ambalan apa berambal-ambal? Bolak-balik. Iku paling angel paham Quran. Jadi lafat-lafat ngene iku golekno muradife iki. Kula balen malih golekno napa? Muradif. Engko nek dari sekian muradif terus kowe roh. Tapi ranti nyali aku lagi. Aku yakin aku ranti nyali. Sedang ranti nyali. Bola ini yo kangelan, mahamine yo kangelan. Takok wong takok yo ora roh pisan wae salah. Salah. Para menen ana wong khusuk jawab terus meyakinkan. Masuk dunia saiki rusak astagfirullah malah jawab ora hubungan. Takok ilmu malah dijawab dunia saiki rusak napa? Iya, hubungan. Kowe ra sing dosa malah mrene apa? Dunya rusak mulai ndi. Ana wong nakal ya mulai ndi. Iku akeh maksiat. Zaman Qabil-Habil sono pembunuhan. Kasusé wedokan, mulai dhisik kasus sak wedokan. Ya ono kasus sing ra wedokan. Mulai dhisik sunah pengiran koyo lagi saiki. Ya Qabil-Habil tukaran bacaan perkara apa? Tuh. Berebutan apa? Bojo. Mulai dhisik itu sunah pengiran wis. Ana min asyiati katabna ala napa bani Israil annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin fa kana ma qatala nasa napa sami man ahyaha fa kana ma ahyan nasa. Nah ngono dosa ora iso cilik mergo jami kabeh. Lha iya misale dhisik ora ana hafid sing semaan untuk dhuwit. Kabeh darani kepen ikhlas nak ngaji Quran setengah papat. Golek ridane Allah ora ana sing roh kecuali setengah papat. Bisa ora ono sing wani semaan. Nganti kiamat wong ikhlas kabeh. Berhubung ono sing marah-marah ae. Mesti pikirane habis dhisik ya wis ngono mesti semua warning, peringatan ning gone wong mesti dibantah dhisik-dhisik yo. Ngene. Jadi semua kesalahan mesti ngesnatno. Inna wajadna abana ala wa inna ala asarihim. Dhisik-dhisik wis ngono wis karek Padahal nek diceritani ngene ra siap Mas Afif. Bisik-bisike iku wong hafal Quran sing ikhlas-ikhlas nak terus jam 3 bengi terus maca Quran nganti khatam fi salat. Yo krungu sine cerita ngono yo krungu. Yo aku yo fair, semaan tok dhuwit yo ono, dhisik-dhisik ono, guru-guruku yo ono, wong tuaku yo ono kabeh aku ngakoni. Tapi yo ono cerita. Paham ya? Bisik-bisike wong hafal Quran sering ngatamno Quran fi salat. Lah anak kowe adil ya iku ya lakoni pisan. Dadi misale ana dosa iku seim. Lha masyhur, sapa sing ora Imam Syafi'i ngatamno Quran bis salat Abu Hanifah ya salat kuat. Kula terakhir krungu wong ngatamno Quran bis salat itu badhe nyati Pandeglang. Kula terakhir wong. Ya mungkin ana tapi aku ora krungu, tapi sing masyhur niku badhe kebaten yang nglakoni ning salat banyak. Tapi mungkin di luar itu ya.
Kula mboten ate khatam, jane kula namung maca rong ayat, tapi nggih salat urut tapi. Kula maca Quran khatam tapi urut. Sak salat paling 3 ayat, 3 ayat. Jadi kula anut ulama-ulama riyen dadi sak delok tafsire sampai paham terus nembe kula salati. Lan kula pede tenan ana nafsi iki. Sak pede-pede. Tak pedene. Maksudnya tak tasarno ning pangeran, tak salatno nggih. Pede. Nah, kula nak dibantah ngamuk Imam Nawawi. Ada mau tawasin ping 400 sinten? Lho coba sampean kok bantah piye? Kowe istilah marroten coba. Saya itu langsung eling 3 istilah yang dipakai Quran. Nono marroten, karoten, ndik. Lu nak ras durung kurang dipikir kan? Gak roh kan? Wah. Kowe itu ulam terus dan lewat pola Quran tadi. Bahasa itu kan bisa dipahami lewat pola. Lewat pola tadi kamu akan tahu oh ternyata ada harus 2. Paham ya? Terus kamu menjadi yakin ternyata ada harus 2. Ini farji'il basarokar. Imam Syafi'i enggak delok ning Imam Syafi'i karotan badah. Nah, ini berkali-kali. Padahal lafate tasnya. Itu paling angel. Lah nek takokno katuken, oh nak maroten yo iso wae mulai babai dhisik tukang zaman Nabi sinten Yakub, tukang ngakali. Di Nabi Yakub ora cerdas ya, tak critani. Nabi Yusuf itu dijak dolan mbek dulur iki. Jadi Nabi Yusuf itu dulure mung sitok, jenenge Binyamin. Jadi dulur kandunge mung pinten? Sitok. Tapi dulur liape niku 9, pinten? 9. Sedarane 7, sing itu 8 9 padha ora ro. Sampeyan gara-gara kan ahada acara kau kaban itu piro. Nak dihitung lebokno bapak ibu kan karek 9. 9 kalong loro karek 7. Mbah terserah padha ora roe. Pokoke intine iku sing dulur kandunge mbok Bunyamin tok. Ana semono Bunyamin ada Bunyamin. Lha iku Yahuda wis pinter. Pak ya Yusuf amen ning omahe kula jake dolan teng hutan. Jadi jenenge dolan iku ya golek hewan, golek apa wae berburu. Ana semono nartai boten nartak tapi napa nartai. Banyak juga siapa yang baca nartai. Nah, kita kan arsil humana hutai yartak wayal ab. Sebagian kira aku nartak wanal ab. Tapi kira asing didukung makna itu nartai. Kosongko kata irta'a yartai irti'aan. Maknane mangon napa? Jadi dijak dolan. Tapi nak kira kita kan bisa yartak wayal ab. Atau nartak wanal ab. Alhasil dijak dolan. Bareng dijak dolan hasil keputusan itu dipateni. Mulane ora ana wong saleh kok uyah. Yudi wong saleh. Mulai riyen nganti saiki. Engko bolak-balik ketika keputusan dulure dipateni iku jare Yahuda kala kok ilmu latak tulu Yusuf. Ojo pateni, mateni kegeden dosa mateni napa? Kegeden. Iku tujuh nang Yahudi ku nalar. Pangeran wis jagal ojo, mateni dosane. Dadi wa alquhu fi wa yabatil sujudi. Iku aja yal takut rubah bisa yaro. Cemplung nang sumur tapi sumur sing potensi ana wong liwat. Dadi dekne ku yo kok wong Jawa tega larane ra tega napa? Patine. Lho ora asal sumur sing yal takut bisa bisa. Artine sumur sing potensi ditemu wong. Lah mau dicemplung nang sumur sing mati sing ora ana wong liwat kan ya padha karo mateni kan. Terus api wong Yahudi jek muni ngene, wa takun bagi kauman salih. Tapi sampean saleh meneh. Pokoke gelo diekspresekno nek bariku soleh mana itu buat aku numbati kauman soleh. Aku nunjukno nak wong Yahudi gak tahu ora soleh. Tetep dekne ketinggiran itu. Makanya saya pernah baca polling di Amerika di Eropa. Belum ada bangsa religius kayak Islam dan Yahudi. Yahudi diruangi sugih demi bela agama Judaisme. Kok Islam diruangi sugih ilahi kalimat itu. Bangsa paling religius mau karo Islam ya. Liyane iku do sugih ku pribadi. Wong Islam Yahudi kompetisi lain miliki amur foto-foto menganggarkan uang untuk agamanya. Terus kalau ilmu kok babai di sini mau takut nebati kau apa nabo? Allahumma ja'alil Qur'an apa jenenge? Mbon di salap tenggene alas walhasil terus dicemplungno. Terus dia mulai ngakak. Ya supaya Yakub percaya. Walhasil terus yang mau kelambine dicoplok dikai darah wedhus darah kijang. Kode bapake wajau abau misyai. Wajau ala komisi bidamin apa? Iku wis cerdas. Zaman iku wong lugu wis iso ngakal piye supaya memutarbalikkan fakta, mengesankan nak ya Yusuf dipangan seri. Itu kan butuh kecerdasan. Zaman iku lho. Kowe saiki wis isih lugu kok. Wis ngerti nak proposal ra pantes ditandatangani lah. Akhire masalah berarti lugu kan kowe. Goblok. Paham?
Zaman iku wis pinter ngakak. Bareng Nabi Yakub delok, dia ini luwih cerdas Nabi Yakub. Aku pengen kenal serigalane, cek berperadaban. Masa apa mangan anakku kami ini dicoplok sih. Dan malah ada bau dari negara cerita-cerita tarah gede, mak ada bau cek berperadaban nih serigala. Apa mangan anakku kami ini dicoplok. Mereka gak roh. Bekas sakarane nopo serigala. Mestinya nak dipan serigala kan sak kambine nopo? Suwe. Man jere auto, waduh lali gak nyuwek. Jadi menunjukno nak kejahatan niku mesti ana kekurangane wae. Wong karuan muni dipangan serigala kok klambine Nah jere Nabi aku ben kenal serigala. Cek duwene peradaban apa mangan anakku wae. Ditoplok iso. Kakak dirama. Nah, mulane terus Nabi Yakub langsung di kesimpulan orang arah iki. Bal sawalat lakum anfusukum amro. Mesti kejadian iki mbok rekayasa. Mesti kejadian iki mbok rekayasa. Nabi Yakub karena dia nabi sadar kodok-kodok menginginkan fasobrun jamil. Itu hampir semua ahli tafsir sepakat kenapa dia menyimpulkan fasobrun jamil itu. Nabi Yakub juga diteror Tuhan, dimaki-maki, ditaubah dimaki. Ketika dimaki-maki ya dia sadar, makanya dia milih sabar. Ini ku masyhur tuh ahli dari tarikh dan ahli tafsir, dia ketika di kamar diteleponi malaikat, Yakub, kamu tidak usah ngeluh masalah Yusuf terpisah dari kamu. Kenapa ya malaikat? Saya menyampaikan amanat dari Tuhan. Gue tak tahu lah nyembelih anak sapi ning ngarep ibu. Nabi Yakub terus eling. Iku ibuke nangis ya Allah meskipun Yakub tuh kekasih jenengan, tapi nyembelih anak kula teng ngarepe Yakub ampun pateni sederenge terpisah sama anak. Ben roh rasane kaya apa terpisah mbek napa? Iku asute sapi didengar tuh. Akhirnya dekne diajak terpisah sang itu Nabi Yusuf. Makanya reaksinya Yakub itu enggak frontal karena saat itu juga diteror Tuhan diingatkan kesalahannya dia ketika makanya terus nang-fakih tak oleh adol sapi menyusui terpisah dari apa? Anaknya. Sing jadi kita menyusui ku ora oleh terpisah. Ya gara-gara niku selain secara fatwanya Rasulullah ngoten memang asal usulnya sejarah Yakub disiksa ngoten kok nate nyembelih ijel-ijel anake sapi ning ngarepe napa? Mbok. Protes kena diakali, sing penting ora ning ngarepe ya ora iso ngono. Jenenge terpisah tetep napa? Nah, terus menulis fasobrun, ya dia ada ketika diingatkan Tuhan itu tidak banyak. Nah, terus inama asku berarti wakusni ilallah. Aku mau matur kesusahanku, kegalauanku mau neng Allah. Karena memang pas komunikasi dengan Tuhan itu dimaki-maki, disalahkan. Kenapa? Disalahkan. Makanya reaksinya dia tidak terus dulur, ali dulur, ini tidak dia langsung fasobrun. Ini Nabi itu paling cepat ditegur Tuhan. Jadi kalau salah langsung ditegur, kalau salah langsung ditegur. Sama seperti Nabi Ibrahim, kalau nanti cerita, kalau mau tentang kitab hikam Nabi Ibrahim nganti kan nyembelih Nabi Ismail gitu. Anyar-anyar Nabi Ibrahim jadi Nabi. Seneng-seneng ngiyai kan semangat, amar ma'ruf nahi napa? Tidak baru tahu semangat. Ketika beliau diangkat di alam malakut, disebut wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Ketika dia diangkat di alam malakut, terus sampai Allah tidak melakukan. Jadi dono wong tukang zina, tukang mateni wong. Iku kawula aku. Aku gaweane zina mateni wong. Cara kowe pateni wis. Wong mangan rezekine jenengan tapi ora ngergani hukume. Pengiran dipateni. Itu ribuan. Masuk kampung lagi tukang minum, tukang perkosa. Cara kowe dipateni mawon. Wong mangan rezekine jenengan. Kok napa? Durakani jenengan. Ini versi kitab hikam. Terus ketika dia dikon nyembelih Ismail mikir, Gusti hadza samratu fuati, iki hati saya kenapa kau nyuruh, kenapa disem? Pangeran maki-maki. Yen kowe gak ele. Ketika kita angkat ning alam malakut, iku anggrono wong ngecewakno agama mbok kon mati. Kowe ora apa-apa mergo iku ana. Wong aku zaman kowe ngongkon aku tak pateni ra tak pikir kok kowe saiki tak kongkon mbok pikir. Iku mulane terus tarwiya ilang. Zaman kowe usul ngongkon mateni iku ora tak pikir. Kok saiki aku ngongkon kowe mbok pikir. Apa? Tapi niki anakku lho, padha iku ya makhlukku aku masa gak gelo. Wong sing gawe aku ya, apa? Sing gawe aku kowe enak kare usul kon apa? Karena cerita ini Rasulullah nak ngadepi wong nakal-nakal, Allah mahdi qaumi fa innahu la ya'lam. Harus ada jeda.
Harus ada peringatan, disosialisasi, ditarbiyah. Disosialisasi nopo makanya masyhur surat taubat itu akhiru suratin nazalat. Surat taubat, surat baru akhiru suratin. Jadi tidak ada kemungkinan mansukhoh, tidak ada kemungkinan apa. Iku wae terang-terangan masalah peradaban. Ini disebut dengan ayat wa in ahadun minal musyrikin tajaru kayu fa'ajirhu hatta yasma'a kalamau. Nah ana wong kafir njaluk akad aman, mergo kepengin mempelajari Islam fa'ajirhu. Ya slametno hatta yasma'a kalamau. Dia diberi hak belajar Islam. Mau belajar Islam boleh ini milah kafir ora, tapi cuma ablihu mana. Harus kamu jamin kamu. Dari kafi anahum qaumul la karena mereka orang yang tidak tahu. Jadi main pukul itu tidak ada dalam tradisi. Makanya saya jamin ayat itu tidak mansukh. Kenapa saya mengulang? Karena kalau beda dalil lakum dinukum waliyadin kan ada potensi nopo mansukh. Karena surat Makkiyah, surat nopo. Tapi yang pakai saya dalil tadi surat Baroah, surat yang la yatatarruha naskhun. Paham ya mergo surat nopo? Madaniyah. Lah Nabi Ibrahim riyen main pukul ae wae ono wong maksiat kan mateni. Lah kenapa Nabi Muhammad tidak niru itu? Karena perilaku Nabi Ibrahim ini disalahkan Tuhan. Akhirnya Nabi Ibrahim nangis. Jempol Gusti kula sembelih. Lepas mantep disebut Arafah. Kok ternyata dia ini kan nyembelih anak itu berbanding tahu usul kon mateni. Kaulane Allah Taala. Lha iku kaula aku yo gelem. Kon mateni. Lah kula crita niku nangis tenan. Niku nyata. Wis saiki nyata, mulane saiki wong nek ndek anak putu mesti tambah. Dene tambah rapi jauh bintu-bintu niku. Saiki nek ana cawe wedok wengkek katokan cekak numpak GL Pro. Anake sapa? Cawe wedok kok ngono, ngeler-ngeler susu ning gone saenak. Tapi bayangno misale iku anak, ta pacare anak, ora usah anak, pacare anak. Calon mantu mah. Mesti kowe ya wong kudu tobat. Lha iya, pasti kritik kita pada maksiat karena tidak terkait keluarga kita. Itu pasti. Sekali terkait keluarga kita, pasti mbok jaga kritik Anda. Ternyata keantian kita pada maksiat itu mergo ora ono sangkut pautnya dengan kita, dengan keluarga. Sekali ana sangkut paut mesti mikir. Ana ono alumni pondok pinter, apa terus kritik Gus di pondok rapati pinter. Ndene ora urung roh rasane. Urung roh rasane. Jajal misalnya saiki dekne duwe anak. Terus rapati pinter. Terus maklumi. Mari tak kon mergawe terus mondok yo wes kowe kurang mulane yo. Tetep dia kecenderungannya maklumi. Awalnya wis. Tapi ketika orang lain kecenderungannya pasti tidak malu? Tidak. Saiki kowe di bojo judes. Mergo kurang mbok cuwuti hakikate pancen tenan kurang di. Mesti kowe mengkritik. Cawe cok judese ngono ra maklumi sing lanang. Saiki diwalik. Anakem dadi bojone wong judesi sing lanang. Mesti komentar ora judes piye, mari sing lanang yo ngono. Mesti ora mungkin, mesti. Nah iku eling-eling. Lah padha Nabi Ibrahim semangat ngongkon mateni wong maksiat mergo ora anak. Mergo ora keluarga. Umpama sing maksiat keluargane mesti kon ngekeki tempo. Buktine bapake dhewe kafir mek pangeran jalur sepuro Ibrahim. Mergo bapake astagfirullah rabbi innahu kana bi hafiya. Ku nunjukno wong mesti ragu. Aja jal biro hafid sing kedunya mesti mbok kritik. Enak kanca makrab sing ngajak marung kowe. Iya nek kang yo nak ngene ra duwe. Mesti cocokane lho. Oh sama munafik ku parae. Lho pentinge ngaji mbek aku jujur, aku ora tau nak tak tutup. Ayo kowe ketemu kiai tukang proposal wong liya lho. Mesti mbok kritik kiai penggawe napa? Jajal sing entuk kancamu akrab, kowe diutangi ora usah dikeki. Entuk utangan 5 juta wae. Yo ngerti nek iku dhuwit napa? Terus maklumi, ya Kang dhuwit nego. Gak manfaatno kowe dimanfaatno wong kafir kok. Biasane alasane kono, sing masyhur alasane kan. Nah intinya itu kritik kita pada kemungkaran itu pasti karena kebetulan yang melakukan mungkar tidak keluarga kita, tidak orang yang terkait dengan kita. Itu pasti. Iku hikmah ngaji, ben roh perbandingan. Ben roh napa? Mulane Rasulullah disebut Sayyidul Anbiya wal Mur. Karena Rasulullah itu tidak pernah salah. Ibrahim tahu salah ngono Musa, Nabi ora tahu salah. Itu ketika ngadepi wong kafir-kafir cek anak rasa anak itu dengan Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Jadi sing ora keluargane lagi dimaklumi mergo fa innahum itu hanya Rasulullah. Waliane iku main pukul lah. Mana Nabi Nuh masyhur Rabbil Tadar alal ardi minal kafirina. Iya.
Naka intazarum yudillu ibadaka ala ila fajirong. Malah ngecap deh. Gusti wong kafir pateni wae. Lah anake, ana wong kafir ora dadi kafir. Parah nabi dari walaya itu ila fajirong. Umpama dia anak darah kok bapake. Oh parah nabi Nuh parah. Padahal Nabi Muhammad ketika wong kafir Quraisy sampai di berbi gunung, mereka itu kafir ya Rasulullah. Ya kafir, tapi soalnya anak turunnya gak. Arju ayyukhrijawah min aswabihim maya'budu. Itu masyhur. Aku arep-arep sangka anak turune dadi wong Islam tenan. Kulo apal nasab. Abu Jahal niku kafir, matine kafir. Tapi duwe anak alim-alime sahabat Ikrimah. Mboten enten sahabat sing alim tafsir kados iki. Kulo piyambak ngantos sakniki sering tawasul mbek Ikrimah. Ikrimah niku ora tau maca Quran khatam. Nak maca rong ayat itu gebrak saking saleh. Anak itu mulane ana tabiin jenenge Ikrimah. Tabiin ana jenenge mergo tafaul mbek Ikrimah. Si alim-alime tafsir Ikrimah bin Abi Jahal. Terus diwaris tabiin ya jenenge Ikrimah. Iku tafaul mbek anak sinten? Iku kan nak Fatihah ila Ikrimah bin Abi Jahal. Gak lucu to. Wah itu. Saya tak suka sahabat alim sing anak wong kafir. Khalid bin Walid masyhur. Sapa sing ora Walid bin Mughirah? Ceritane dilebokno Quran, kalla innahu kana li ayatina anida ta'urifuhu sa'uda. Innahu fakkara wa qaddar fakutila, fa qaddar summa kutila, fa qaddar itu teng Walid bin Mughirah. Bapake saking gendone dadi asbabi nuzule ayat iki. Lha iku duwe anak sinten? Khalid. Ayo, Abu Lahab kurang populer. Dia anak salihah jenenge Darah. Ana sing maca Durrah maca Darah. Darah niku salihah sahabat. Dia niku hijrah teng Madinah. Kuwabe pertama cawe wedok mencibir Darah, mergo anake Abu Lahab. Ya Darah, kowe ora perlu Islam, gak ono gunane. Bapakmu sing turun ayat tabat yada. Iku tangisan. Terus Darah matur Rasulullah. Ya Rasulullah kula dimaki-maki sahabat jenengan, kula nu anake sinten? Dari kanjeng Nabi. Ora Darah, kowe iku wong salihah, sampeyan kowe ning swarga be Aisyah be Fatimah. Kowe iku dadi mukminah barokah dunya. Aku bapak era untuk bapak lah untuk nopo anak. Lalu itu mukjizat Rasulullah nganti saiki teh. Lalu saiki TPK teng kota, nak teng desa ora ketara, nak teng kota. Bapake ora iso salat, ya ora poso. Gara delala anake melok TPK. Anake yo poso yo salat. Kulon bolak-balik diparani bapak wali murid teng kota gedhe. Kulon sakniki salat, Gus. Isih ben aku. Jadi bapak iku jenenge wong mesti sayang anak. Jadi cilik-cilik wedok-wedok umur 7 tahun, umur 4 tahun, 5 tahun udah poso. Bapak ora poso takon. Pak kok gak puasa? Baru kae Kanjeng Nabi nganti saiki jadi bapak ora iso maca Quran. Sing kowe tau bapak ora iso maca Quran. Baru kae TPK. Senajan sing anak TPK yo mergawe barang kok bedi barang. Mergawe kegiatane wis. Lah pengen kiai dilempar publik ya mesti payu. Di kiai ana loro. Kiai lembaga, makanya dadine kiai kudu gawe lembaga sih. Lagi wong nganggep napa? Kiai. Ana kiai ning pasar bebas, Mbak. Dadi kaya aku ning Yogya kiai ning kene kiai mergo wis ning pasar bebas lah wis tetep dadi napa? Lah nek kula pindah Jakarta lah tetep dadi kiai. Mulane cara bangun nak guyon ana kiai NU, ana kiai dalam NU. Nek kiai NU dadine kiai mergo dadi pengurus napa? Kan otomatis diundang napa? Kiai. Sekali ra pengurus NU. Ana kiai sing ning anu pancen wis kiai cuma jabat ning anu. Misale ra jabat lah ya tetep kiai. Niki tes sik bet angger ya sanem bubar. Kok wong kok tetep ngundang kowe apa? Kiai. Ya berarti kiai tenan. Tapi nek ayasane bubar kok ngene bubar. Ngene bubar. Kompi. Mun kula ton alwira wae Ikrimah bin Abi Jahal, Darah binti Abi Lahab. Ummu Habibah niku di Islame sederenge Abi Sufyan. Abi Sufyan niku Islame Fathu Mekah napa? Sak urip-uripe Abi Sufyan kafir. Tapi zaman dedengkote kafir Abi Sufyan, awal-awal Islam Ummu Habibah pun napa? Islam. Bahkan melok hijrah teng Budi Habah. Dadi nunjukno dungane mandi, dadi wonten Ikrimah, Darah, wonten sinten napa? Ummu Habibah. Saat itu ketok kramati Rasulullah, mujizati Rasulullah. Saat itu kuwatah yang iso maca Quran, anaknya iso maca. Bapak era poso, anaknya. Lah itu rapopo. Alhamdulillah Nabi Muhammad ranut Nabi Nuh. Nunjukno nek teori Nabi Nuh salah.
Dan dia kan ngecap, jadi angker wong kafir wala yalidu ila fajirong. Anake maling mesti dadi maling, anake lonte tetep dadi ngawur benda payah. Maksudnya dibanding Muhammad banding gue luwih bener. Ya tapi memang gitu, mimbabi hasanil abrar sayyatul muqarrab. Memang dalam hal ini Nabi Nuh itu salah, tentu dibanding Nabi Muhammad ra dibanding gue. Cuma istilahnya ilmu kalam mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrab. Tapi ya saya elek, tapi elek kelas Nabi. Iku Nabi Nuh kok ngilani pangeran, nak wong elek mesti nglahirno elek. Iku dekne ngendikan wala yalidu ila fajirun. Lah salah Nabi Nuh iki dieling-eling pangeran. Paham wis dieling jare sapa salah iki berbuntut panjang. Paham gak tuh kene? Salah Nabi Nuh ning ayat iki berbuntut. Niku masyhur teng hadis-hadis sahih. Ketika semua nabi iso nyafaati, Nabi Nuh ora iso nyafaati. Kok dianggep nyalai sunnahe pangeran. Iku ngilani kekuasaane. Nah, ketika Nabi Nuh wong tunjuk syafaat anta abul anbiya anta awalur rasulin fi safil ardi dipuji-puji. Jenengan pertama kali orang yang jadi rasul. Karena Nabi Adam kan ra iso dadi rasul, Nabi tok ada wae anake dhewe. Mulane Abul Anbiya itu bukan Adam tapi sinten? Nuh. Mergo niku awalur rasulin fi safil ardi. Karena Nabi Adam kan rasuli sapa lah mbok anak-anak itu. Jadi ketika Nabi Nuh ra iso nyafaati alasannya kan karena saya pernah ndonga sing gak diridani Allah, sing gak disahno Allah. Iku Rabbil tadar alal ardi minal kafirina. Aku darani kenapa aku mau darani syariat ini salah. Tentu aku muni salah orang kok saya berbanding Nabi memang disalahkan Tuhan. Napa disalahkan Tuhan? Ndekne ra iso disafaat mergo tau ndonga napa? Salah. Disalahkan Tuhan. Para tenan nak tengah kudu ana Nabi Nuh misale koyo ana cah mondok kok bapake goblok rasa terus aja. Ndak kok bapake. Wah, yo rusak. Pemene kiai-kiai sing wis sepuh-sepuh, kaya aku wis menangi lho. Pemene sak mbahmun, sak bapak, sak kula menangi. Misale angkatan pertama kula latihan nyai, sok ben aku nyai meh mati kan wis angkatane anak. Terus misale Bung Uli misale anak Mas Afif, kok persis pikirane. Langgar gak di dhuwit reso terus lho kok bapake kan mesti terus pikirane. Tapi untungnya itu Nabi Nuh dianggap salah. Dianggap napa? Salah. Ora mesti gitu. Cara Nabi Muhammad apa? Mesti. Tapi nak cara Nabi Nuh wala yalidu illa fajirun. Ya tak. Tak nomor Gusti sak anak-anak. Lah anake piye ra melu-melu dosa cek cilik. Alah darah koyo. Wala yalidu illa fajirun. Tapi Nabi Muhammad tuh ketika wong Mekah kafir, dawuhe napa? Ya Allah, mugi-mugi anak turune mboten kafir kados bapak. Nuke tok. Kalau nak roh Ikrimah, gue sering mati Ikrimah. Betul apa sampai nanut kul. Khususon ila Ikrimah bin Abi Jahal Alfa. Ikrimah itu alim-alim sahabat tentang tafsir, tapi dia ini tahu diri masalah. Makanya dia tidak sepopuler Ibnu Abbas, karena dia tidak pernah fatwa. Eling bapak ini paling tadi. Dia nggak pernah membuka diri fatwa, tapi walim tenan. Karena darahnya darah Quraisy. Darah Quraisy itu sekali waras pinter. Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum idza faquhu niku masyhur. Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum idza faquhu. Wong sing zaman jahiliyah pinter, sekali Islam yo paling nggih karuman. Khalid bin Walid Islamnya terbelakang, sausé perang Uhud, sausé perang nopo? Tapi dekne cakep. Luwih pinter timbang Islame sing wis karek-karek. Umar iku Islam lagi rong dino iki mane ditaker Islam sing wis suwi iki pinter sinten? Umar. Mergo wis genetik pinter, dia Islam itu lewat sekian perbandingan. Ya kados sakniki sing masyhur karo kados Karen Armstrong. Dia pembuat film dokumenter tentang 3 agama Samawi di Palestina. Dia pembuat film tentang 3 agama Samawi di Palestina. Sekarang orangnya masih hidup. Itu agama apa saja dibaca, bahkan manuskrip paling kuno zaman aliran aneh-aneh dibaca. Sekali dekne Islam, niku saiki dadi penasihat Rabitatul Alam Al-Islam. Lha pinter. Udah roh. Hadis mau tuh hadis roh wae. Kok Islam mulai cilik roh kundangan. Nek apa kundangan Rembang malah lucu. Reputasine dadi kiai ku malah naik. Ndrenggani kiai liya kok kalah laris. Piye ora ilmiah blas reputasi. Reputasi puluhan tahun kiai kok. Biasane ngundang semani kok iki ono apa orang ngundang aku. Reputasi kok ngono reputasi opo. Lha misale koyo ngono ya, terus puluhan tahun Islam, puluhan tahun kiai itu diduwek Islam Robdino tapi dari sekian perban. Wah, habis takobal wa tenan. Lho nggih kados sinten niku sing masyhur Waraqah bin Naufal. Dia semua kitab Samawi dipelajari.
Terus kados sinten Raja Asmifah niku Raja Habasyi. Semua kitab samawi dipelajari kados Salman Al Farisi. Terus masyhur sekali Islam pun. Nama tak ceritani tabar mbek ceritani para sahabat. Ini kita sing mulut. Salman Al Farisi ini yen tiyang Persia. Persia sakniki daerah Iran, daerah Budi. Iku alim-alime wong Iran iku Salman. Dekne ku anake pendeta, tapi pendeta sing wis ra kanggo, pendeta ortodoks. Itu ngono to. Cerita ini tentang hadis-hadis. Pendeta ortodoks niku ndekne roh kelakuane Mas Abu. Pendeta ku ya koyo kiai sing rada-rada nakal, ana sowanan disimpen go kekayaan pribadi. Di gerejane rapati apik tapi kiai ini juga. Kang grono nebus dosa yo digodi. Sesuai dene engkar konfirmasi mbek bapake. Orang ngono jon iku pancen pendeta ora bener. Gurumu pendeta sing ora bener. Pendeta sing bener iku si A. Walhasil terus dia akhirnya ke Irak. Zaman itu Irak ya belum Irak sekarang ya Irak. Dulu wong darani Kufah, Basra. Irak itu udah ada. Wong istilahnya Kufah, Basra. Makanya Sayyidina Ali dimakamkan di Kufah, pemerintahnya di Kufah. Dulu orang enggak pakai istilah apa? Irak. Ya. Kalau di Basra ya Basra, kalau Kufah gitu. Misalnya Imam Asim itu orang mana? Ya orang Kufah, orang menyebut mesti orang apa? Kufah, orang apa? Irak. Dan terus sejarah. Itu satu pendeta. Itu sampai 4 tahun Kak Rohani belajar 4 tahun. Di Irak juga. Walhasil terakhir itu sampai 6 pendeta entah berapa itu berkali-kali. Jadi satu-satunya hadisin tawil fi Islami Salman Al Farisi. Kila itu dia umurnya sampai 120 tahun. Tapi orang rata-rata sepakat di atas 100. Walhasil terus dia ketemu pendeta, terus pendeta yang grepe mati wasiat ngene, Mas Hafid. Saiki ora ana pendeta sing bener. Pendeta sing bener ku karek loro. Sing sitok wis mati ning gone Persia. Saiki karek aku ya meh mati. Kowe saiki ngaji mbek pendeta iki mergo iki asli, iku disebut Kristen Ortodoks. Ya jadi dia ada trinitas. Kristen kan ana loro ta ya, ana Kristen Ortodoks. Enggak trinitas. Kalau yang tidak trinitas ini sing dimaksud nek akhir disebut. Kalau baleni malih. Ini pentingnya ngaji Quran gini. Jadi ngaji Quran mbek wong apal ben paham. Nasrani sing dikritik pangeran, sing Nasrani sing lakot kafarul ladina qalu inna huwa wal masih ibnu Maryam. Ambek sing darani inna huwa salisu salasa. Tapi ana Nasrani sing disebut ning akhir juz 6. Iku la tajidannahu asaddan nasi adawata lil ladina amanu yahuda wal ladina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu ladina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minkum qissina wa rubana wa annahum la yastak. Lah Nasrani sing iki Nasrani wong saleh-saleh, mulane wa idza sami'u ma unzila ila rasul taro ayunahum tafidu minat dam'i mimma arafu minal haq. Nasrani sing ngene iki nek mbok wacana Quran nangis tenan mergo mimma arafu ndekne roh nak hak yang ini hak yang sama. Yaquluna rabbana amana faktuna ma'as. Malah ndekne ambek wong sing ra iman janggal, malah ning dikan wa malana la nu'minu billah wa ma ja'anu. Wong kok nganti ra iman teke ning ndi. Malah lucu. Dadi saking familiarnya dengan kebenaran, makanya dia tak mau orang ndak iman dia janggal wa malana la nu'minu. Lho aku ora iman piye? Berarti dia janggal karena ana wong ora. Nah, Nasrani iki sing Nasrani Ortodoks, termasuk keluargane sinten Salman Al Farisi. Mulane balik-balik mau kena ben ngalim koyo aku belajar satu istilah di sekian ayat. Ya mau ana Nasrani sing ngakot kafaro, tapi ana sing Nasrani. Lata sidan mau. Ki milih Nasrani iki. Ora kok koyo melok bentuk. Wong jenenge Nasrani yo elek jare sapa? Aku sering dibantah, repot bantang bentuk repot. Aduh. Ketularan tenan, ketularan tenan. Ya repot cara kan teori gini kan tidak populer, padahal ini benar. Ayatnya jelas. Dzalika bi anna minhum qissina urbana wa annahum la yastakbirun. Walhasil terus sampai 6 pendeta mbok pinten. Iki sing unik dari Rasulullah iki Badrun. Iku kula macane teng Musnad Ahmad. Di fi hadisin tawilin fi Islami Salman Al Farisi ini dibabkan khusus. Terus pendeta terakhir bareng terakhir mati pisan. Wah lala dekne ketemu pendeta sing meh mati-mati. Ana sing dikhidmati 3 tahun, 4 tahun, pokoke wis meh takobal Allah kabeh. Lah terakhir pendetane muni ngene. Jong, kowe saiki ora usah golek pendeta. Iki wis wayahe nabi akhir zaman turun. Wong iku ciri-ciri utamane iku pokoke dene iku wong Mekah. Terus manggon Yasrib. Namune ra Madinah manggon di Yasrib. Iku siji. Sing lucu cirine ngene gak to gendeng. Iki lucu. Mulane ning berjanji disebut. Termasuk cirine meneh ndekne yakbalul hadiah tapi wala yakbalus sedekah. Ndekne nek dikai hadiah gelem tapi nek sedekah gak gelem. Padahal padha lho, kan padha-padha dikekno. Terus ciri ketiga iku
fi katifil aisar ana mislu baidatil hamam. Iku khotamun nubuwah. Ning gone apa katifil aisar. Sore kene apa to? Kene iku. Buatan bau sing rodok ngisor. Ora pas kene tapi Mas, kene lho. Walikat wae katif. Aku malah ora bahasa Arab. Wae bahasa Arab katif, fikati fil aisar ono misu baidatil apa hamam. Niku alamatun nubuwah. Wah, dekne mergawe mau sitok kepengin iso tok Yasrib. Buruh. Ana Salman Al-Farisi dadi populer. Buruh wong mau njuk opah dikeki hak berangkat ning Yasrib. Jadi dekne buruh wong kok saudagar diopahi dhuwit ra gelem. Wae kae mangan, terus dikai hak nak jenengan kula anteng Madinah utawa apa-apa sing terkait Yasrib, kula melok. Yo pae iku. Tenan yo murah seneng pedagange seneng perkara ana wong kok yo opah. Pokoke iso lunga tok putih Madinah ngene Yasrib ngene. Tenan gak tuh kan barang tok Madinah. Oh dene wong terpelajar ini tadi, makanya saya tadi cerita, sekali Islam pinter banget mergo Islame mau. Terus langsung pinter banget ra mau pinter. Barang wonten Madinah niku dene mergawe meneh. Mau kepengin entuk dhuwit cara sakniki 5 dinar. Sak dinar niku 4 gram. Nah, 5 dinar sak Mas. Wis sak dinar 4,4 juta. Soale sak dinar iku kira-kira 4 sinten? Berarti nak 5 dinar lho. Ya sak pantes ya. Wis pokoke terus dikekno Rasulullah ndekne maro masjid. Orang maro masjid Ayyukum Muhammad. Endi sing jenenge Muhammad? Terus apa dia alane kok sing paling ganteng. Mungkin itu Nabi paling gampang aja. Sing paling apa? Ganteng. Sing paling ganteng. Ya apa ya? Abjaduhum wujuhan. Kok paling ganteng parah. Yang ngulangi sik Muhammad. Ya Muhammad, aku di dhuwit tak sedekahno kuwi. Aku di dhuwit tak sedekahno kuwi. Dari Kanjeng Nabi, ndak nahnu ma'asyiral anbiya. La anak baru sedekah. Aku nabi, jadi gak iso nampa apa. Lha iku sama rasa terus mulai ning atine hadza waqid. Iki alamat sifat hadza waqid. Jadi benar hadza waqid. Jadi iki siji. Mulai gak beberapa hari dia rono meneh. Rono meneh, yo ning ngarepe sahabat. Mana dia kepengen diuji secara publik. Ya Muhammad, aku iku mergawe, kepengen iki hadiah kowe. Terus ditampa. Aku bilang, dan sampai Nabi. Hadza sa'anin. Iki bukti apa? Kedua. Ada ini belajar maksudnya sampai sebang loh. Betapa kok nak wes Islam betapa canggihnya sinten Salman Al-Farisi. Barang ketiga dia pusing. Berkali-kali dia nerawani Nabi atau roh blodor ya. Ini si perkoron. Cara sing dadi Nabi api bendina blodor merokokan. Saya ikut yang pusing dia delok katifil aisar sing ana napa beda tuh lho. Ama-ama. Sing mistu beda tuh ama. Pusing. Iya ora blodor-blodor muwet dina ora masjid gak tau ora Nabi apa? Blodor. Padahal alamat indikatif apa? Akhirnya berkali-kali gagal. Nah, suatu saat Nabi badhe wudu. Manjane menawa Nabi, manjane kabeh mukjizat. Nabi badhe wudu. Delalah niku jubah niku coplok. Ya boten dicoplok Nabi, delalah niku coplok nyingkap kan. Orang nyingkap Salman Al-Farisi ngerti terus langsung iman. Langsung ekran Rasulullah nak niku. Rasulullah ndarani imane Salman Al-Farisi dibanding sak dunia dhuwur Salman. Kok prosesnya langsung dadi kuhulatus sahabat. Jadi langsung dadi sahabat seni. Semenjak itu Nabi tidak pernah memutuskan sesuatu yang paling krusial kecuali tanya sini. Masuk yang masyhur di perang Khandaq. Mana nak tua kok cerdas ya, cangkem elek tapi cerdas. Perang Khandaq nak istilah Quran perang Ahzab. Perang apa? Ahzab. Mergo diarani Ahzab jamu Hizbin. Mergo saurip-uripe wong Yahudi Nasrani ora tau rukun, tapi Yahudi Khaibar rukun mbek Nasara Najran, rukun mbek Kufar Quraisy. Berarti 3 bersekutu melawan sinten Kanjeng? Padahal tradisi yang Yahudi waqalatil yahudu lesatin nasara ala sayyi waqalatin nasara lesatil yahudu. Tapi ana fenomena aneh, 3 agama yang beda bersekongkol nglawan Nabi disebut Ahzab. Apa bet? Ahzab. Jadi Khandaq ku nek istilah Quran apa? Ahzab. Ko ija'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Di sangka ngisor dikepung, sangka dhuwur dikepung. Kok Madinah ana Khaibar ambek Quraisy. Ana Khaibar mbek napa? Quraisy. Alhasil terus Nabi kok ini tiga Nabi saya enak ide, Nabi nganggep dunia wis kalah Allah, mati ya syahid ya. Jadi las budi ya Rasulullah kok dikepung sak monten katae, ya sentene ning Madinah kalah Allah. Perhitungannya Nabi kul hal tarabbasu nabina illa istal husnaya.
Perang nak menang ya apik, kalah mati syahid. Jadi dua kemungkinan itu baik semua. Istilah idal husnayen. Ya pikirannya Nabi kan santai. Salah Nabi takoke yo rada mangkel tapi cerdas. Arok yunturo ka ambah yun ya Rasulullah. Niku pendapat pribadi napa wahyu. Karena dia terpelajar sekali makanya dia tanya, arok yunturo ka ambah yun niku pendapat pribadi napa? Dan Nabi jujur. Gak, itu pendapatku. Gak, itu pendapatku. Tapi salah, nyeten ya Rasulullah. Jika perang itu potensi kalahnya tinggi. Kalau potensi kalahnya tinggi, itu musuh dipapak di luar kota. Jika kalau kita kalah, perempuan dan anak-anak masih bisa melarikan diri. Suatu saat anak-anak ini akan menggantikan kita meneruskan Islam. Tapi nak jenengan TNI teng Madinah sekali kalah itu ludes. Nanti kita tidak punya waris, kemana nggak punya apa? Jadi kok film-film Cina itu, monarki ini kalah, putra mahkota diselamatkan pendekare, diselamatkan yang alas, paham ya? Enggak nak juga tuh ngerebut nah kekuasaan. Itu Salman Al Farisi. Lalu tak tahu cerdas, arok yunturoka am. Jadi kena anak kiai kok fatwa aneh, niki pas umat kiai ini nampu umat manusia. Kalau umat kiai ini kan gak nafsu, tapi nak umat manusia nih. Pondok kudu apik, nek apik gak dirgani wong. Iku mesti umat manusia. Ora ana ning tradisi ulama di perhitungan padha apik ta elek. Jenenge khas ulama perhitungane yo manfaat ta ora? Nek umat manusia kan. Jadi kiai kudu sugih, nek ora sugih gak dirgani wong, mesti umat manusia. Nah umat warase tentu dihormati wong ora iku ora dadi prioritas. Lah karepe umat apane? Hafid ora di dhuwit ora pantes umat manusane. Nah umat diute yo pantes ae. Kona apa? Lha iku masyhur. Sama tak arok yon turoka am wahyu. Akhirnya Nabi dawuh, gak iku pendapatku. Ketika Nabi diingatkan teorinya Salman Al Farisi, ya sudah. Kalau gitu papak saja di luar. Sekian mil keluar dari Madinah. Ketika keluar dari Madinah di tempat terbuka. Terus Salman masih usul, ya Rasulullah, kita ini kalau perang dan pasti kalah secara teori banyak kalahnya. Itu bikin kontak, bikin apa? Kontak itu ukurannya panah terbaik ya ora iso nglangkai, kuda terbaik ya ora iso nglangkai. Jadi bikin kedalaman yang kuda terbaik ya ora iso melangkah dan bikin jarak yang kuda terbaik pun gak iso melangkah. Nah, itu nak saat ini kita Madinah sekitar 14 kilo melingkar. Ada yang ngitung luasnya itu sekitar 12 meter. Tapi ya saiki. Entah kalau di sini. Mau asumsi ini kuda terbaik rasa menculot. Paham ya? Panah terbaik ya ora iso. Terus Nabi nggih kontak. Bareng Nabi nggih kontak wong kafir kelompoke Abu Lahab sudah yakin menang. Bisofan bareng tersederet ini Abu Sufyan tersederet. Sudah yakin menang bareng roh kontak itu masyhur omongane tokoh-tokoh kabeh. Mahia bisiasatil al. Teori perang ini kira ono ning Arab. Mulane tambah kaget. Kok ono ngene iku ora di luar juga niki ora siasati lho. Kok wong Arab sak urip-urip perang tapi enggak pernah pakai teori napa? Kontak. Ya terus masyhur. Ketika wong ngelem Ja'far mirip Kanjeng Nabi, ya Ja'far bin Abi Thalib itu sahabat yang paling mirip sinten? Kanjeng Nabi. Ali jilem Babul Ilmi, Abu Bakar jilem As-Siddiq. Sahabat digelar-gelar Zubair Hawari Rasulullah. Tapi ketika wae Salman Nabi, Salman hadza minna wa ana minhu. Jadi Nabi ngelem Salman ndak ngalah. Salman hadza minna wa ana minhu. Salman wis ora kena dilem. Aku ya Salman ya aku terus sanggung ngelem sinten? Salman Al-Farisi. Mulane nak sampean piye-piye saiki wong Persia. Wong sing terpelajar wis kuwi. Mulane kados Imam Ghazali kula delok teng peta. Al-Ghazali itu abdos pundi? Terus niku kula delok saiki melok wilayah Iran. Nah Hawandu sing disebut teng Manawatib Anal Balad Pana Hawandu. Sabi Qadir sing pas keramat wa sempat ngomongin nah Hawandu. Sakniki teng peta ya daerah wilayah nopo Iran. Ya dulu enggak ada orang bayangkan Iran asumsi ini siapa gitu kan. Iran saiki wala wal ijaban nopo? Iya. Jadi nggih boten Iran ini Persia, wong dalan nopo? Bagus. Terus mulane kula balik mau teng Bani Israil. Kowe nak muni Israel, saiki pikirane Israel negara. Muni Persia, saiki identik Sia. Lah pemahaman Islam ning hadis sebelum itu semua. Jadi kira usah muni Iran identik dengan apa? Keliru kan memahami hadis Iran identik dengan apa? Ono Iran baru kemarin.
Sausé perang dunia kedua gue lewat pembagian Inggris. Tunggale wong alim-alim dhisik wong India. India ini saiki dadi Bangladesh, sing gone wong alim dadi nuwudi? Bangladesh dadi Pakistan. Riyen zaman ulama-ulama riyen Al-Hindi yo India. Tani badhe bisa malih nak sida Kashmir putih. Kashmir. Paling pentingnya ras sejarah, jadi sampean ngertos. Lah bayangno Islame Salman sing ngene iki dibanding Islam sing rebutan kiai mau paham. Jadi reputasine Islam puluhan tahun mau sentimen pengkiainan mau. Saiki ra mundang aku ono opo? Uri uteke dindakno nggo ngono-ngono iku ya kon terpasir iki. Paham ya, terus kula cerita sedekah Rasulullah ketika dawuh khiyarukum fi jahiliyah khiyarukum idza faqih. Wonten maca idza faqih. Nek teng luwat Puspa itu fakuha. Niku nunjukno nek wong sing zaman kafir iku wis pinter. Mesti nek Islam ya tetep karena Islam Salman Farisi lewat sekian hadza awal, hadza sani. Lah masa nabi ditandlah, lah muga nabi ra nabi tenan nek jenenge dhuwit tampa ae. Cuma gara-gara Salman muni ini Muhammad saya ini kerja mau kepengen sedekah ning kowe. Jadi nahnu ma'asyiral anbiya. Lanak balus sedekah. Jadi nabi ku ditenane gampang. Mana Ahmad bin Hanbal lucu. Dek niku nak mbek ngapal Quran hormat. Suatu saat ana wong kiai ngono dolan ning dekne. Dekne delala pas ngentas roti. Rotine iku cek panas berarti cek enak-enake. Lah wong iku kok ketok kepengin. Ketok kepengin ngenteni disugoi. Sampai apa-apa dibarno. Bener kan sampe kan kiai kok elek, kiai kok tomak. Dadi barno. Bareng dibaro terus wong balik kanan. Ahmad Hambal jebule medhit. Karwan ana tamu rotine lagi mateng kok gak nawani balik kanan. Bareng balik kanan ning atine Ahmad Hambal medhit ae arep-arep dikai. Ahmad Hambal arep-arep rahmati Allah wae. Balik kanan. Ya ambek ati elek mau. Bareng balik kanan gang adon mung pirang meter dicelana Ahmad. Kafet rene cung, rene terus dikai roti. Mangan-mangan. Bareng mangan. Takok. Ya Ahmad iki nunjukno Ahmad iki termasuk keramate Ahmad bin Hambal iku roh grejete atine wong takok. Ya Ahmad, kenapa pas mau kepengin kok ora bokai pas wis putus asa bokai. Oh gak suwen nang roh Kiai Tomak. Gak suwen nang roh Kiai apa? Tomak. Tapi bareng kowe mau wis tomak ning rahmate Allah, aku seneng. Kiai yo ngono iku, tomak ning rahmate Allah. Iyo kerawane babal kan. Dadi yo ono kiai ngetes ganti ngono. Tapi padha waline bet saiki wis rasa ngono-ngono. Saiki ra ngekeki pancen medhit tenan. Ora kok prokor tes-tesan pancen medhit apa? Medhit tenan. Tadi cerita-cerita dunia wali ku lucu. Paham ya, niku sinten Salman apa? Khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza aku. Fa bu itu alam ya tu ya fa iftara ala wahil kadiba min ba'di dzalika. Paman mongko te sapane wong iftara ala wahil kadiba min ba'di dzalika fa ulaika humudzalim. Min ba'di dzalika zuhuril hujjati sause pertelane hujjah bi ana tahrima kalan satamne pengharaman iku inamaka nang mesti ana apa tahrim ku min jati Yakub sangka sisi Yakub lala ahli Ibrahim ora kok ing atase zaman Nabi Ibrahim. Jadi pengharaman barang halal iku oleh sepihak tapi ora iso merembet ning liya. Misalnya kata Sunan Kudus ngaramno sapi iku ya ora iso merembet teng liyane Sunan Kudus ya tetap halal. Soal ana adat ngregani ramangan sapi iku ya adat ngono tapi nak hukum ya tetep napa halal. La tuharimu thayyibatima ahallallahu lakum. Pokoke barang halal mboten saged diharam. Nah, ini pangeran tersinggung wong unta niku halal kok diharamno. Mau alasane Nabi Yakub ngaramno napa? Unta. Tapi itu jadi video haram mergo cakare. Nah, haram mergo cakare ya cakare buak sik. Cakar wae wes. Kesemari haram kan, nagas dibuang kan, sebabnya haram kan, siapa? Dalam kiai sarap, kiai sarap. Anjen fakir kafe kena diakali lah, betul kali apa zakat kurang sak wulan 40 wedhus, sembelih sitok. Tapi pangeran duwe konsep iku mau. Men dilebokno tong, dilebokno napa? Rokok. Takoki.
Bapak iya. Buatan kula buatan dosa, gak ngelbokno kowe, ngelbokno tong. Kayak wong Yahudi ya pinter. Wong Yahudi niku ora oleh berburu dina Setu. Lah pangeran ya pinter, angger dina Setu iwak iku mengapung akeh. Wong Yahudi akhirnya mikir, lah nang ngenteni Ahad utawa Jumat iwake ra ono. Mari masyhur Quran wa alhum anil qaryatil lati kanat hadiratal tiyaduna fis sabti ittasihim khitanuhum yauma sabtihim syur'an. Dadi wakofe mestine ning syur'an. Nak dina Setu kuwi iwak buwanter nang gone tepi-tepi pantai syur'an buwanter. Mestine wakof wasole ning gone. Wa yauma la yasbitu la ta'tihim. Nek ora Setu ora ono iwak. Goro-goro karuan nglarang Setu kok malah ana Setu iwak. Ittatihim khitanuhum yauma sabtihim syur'an. Tapi wa yauma seperti ittatihim khitanuhum yauma sabtihim syur'an wa yauma la yasbituna la ta'tihim. Nek ora Setu ora ono. Ya wis pinter. Ngene gawe kanal-kanal. Setu gawe kanal-kanal. Sementing aja dicekel. Langko nek wis terjebak jupuke Ahad. Jupuke napa? Tenang, dadi Setu gawe kanal-kanal. Yang perang iwake terjebak iku wis gak iso bali ning segoro. Macet ning kanal. Nabi ne bingung, disalahno kok jupuke Ahad. Kok pantangane ra jupuk Setu. Tapi ora disalahno mau ngakali. Jadi corong peke ku nek delok wedok nggo kacamata iku. Anggo spion kok jarene. Ora karo. Wong peke yo kena diakali, delok wedok ku haram, kecuali ini wae krana muamalah. Muamalah kalbek wasyiro. Akhire marung ngopi sing bakul wong wedok. Lah ngandri peke kena diakali. Sing ngolehno nazar kan muamalah, taklim. Jadah ya lho kesat. Yo rusak banget ngono pangeran sing beres kok. Ngene bener Quran iki kok ya alamu khainatal ayun wa ma tukhfit sudur. Pangeran beres mripat sing tukang khianat lan apa sing disimpen ning napa? Ati. Akhire nabine ora iso mutusno. Ya mergo yo mau wayo malah yasbitu nalata. Iku kadzalika nabi itu. Maksudnya tak iwake ku entek ya ora melanggar. Jadi mulai dhisik Bani Israil pangerane dijak akal-akalan. Jadi ora kena disalahno, nek njupuke dina napa? Ahad. Tapi nyekel dina Setu. Dalam riwayat itu ya sini. Jadi wong Yahudi mulai dhisik ku pinter. Lah yo bayangno Yahudi saiki turunane. Jadi gene spesial nyelutek. Lah ngono sekali Islam yo alim-alim tenan. Sekali Islam wah kok. Kalau ada saat ini wonten profesor Yahudi poin dan niku iku masuk Islam gara-gara konsep iddah. Konsep nopo? Jadi wong nak selingkuh, nak demenan utawa bersenggama di hubungan intim sing halal sing haram. Ternyata di rahim perempuan itu ada memori. Ada chip. Memori itu bisa ngerekam raine sing selingkuh. Jadi gennya itu bisa ngerekam lanangan piro sing ngumpuli. Nah terus nanti yang jadi itu yang diterima oleh sensor itu. Ternyata umure lama rekaman padha karo lamanya iddah. Di salah satu guru. Jadi terus buram. Jadi di Islam gara-gara dia itu pakar gitu. Terus ngakui semua konsep iddah itu mirip rekaman umure padha karo hilangnya rekaman. Ya jadi pertanyaan cek pinter wis ahli medis yo kok krungu-krungu nak edahe Islam ngene iku lho. Ora krungu kan dene ora tau ngait-ngaitno to. Ngono maksudnya kan berarti dene kan melajari idah cara Islam salah satu quru. Salah satu quru itu kan kisarannya sama dengan 4 bulan kan sama, bangunan kan sama. Bodoh to Mas. Lho nggih to. Taruh saja haid rata-rata itu kan prakteknya hanya 6 hari. Rata-rata kan prakteknya hanya 6 hari. Berarti suci ini kan 24. Salah satu kuruk gawe paling pahit mazhab Syafi'i kan salah satu tuhrin. Telung sesucen. Sesucen misalnya Januari sak sucen. Terus Mas. Begat Februari. Maret, April wis. April itu nak sing akhir kan padha 4 bulan. Jadi asline iddah arba'ata asyuri wa asyra ambek iddah salah satu napa? Kuruk iki mirip-mirip. Sing mesti ado mau ambek hamil bener Sidina Ali debatmu. Nah, nak tepak hamil lagi sak wulan? Orang wulan.
Kemudian anak-anaknya calon keramat, calon ngalim 4 tahun malah. Tapi anak produksi ngono kan jarang ngalim. Paham? Lu bayangno lu dekne ku masuk Islam gara-gara teorinya dia itu sama dengan jeda yang diberikan Islam. Iddah agama umur berapa? Jeda. Berarti ngene lho Ki Mansur, kok dekne ronak Islam ono iddah itu kan bukan melajari betul. Serius. Oke, lu menyen pelajari tenan. Di nanti saiki tiyang teh. Saya alhamdulillah teng Kanada, teng McGill, teng Jerman itu sekolah-sekolah perbandingan agama itu ada. Di Indonesia sekarang ada di wong guru-guru itu kenal kula sering nangkep kula tenan. Terus sekarang agama itu dipelajari. Makanya kula seneng. Saya yakin kalau kompetisinya bebas, hanya enggak ada pemalsuan, tetap menang Islam. Lepas dari mereka ragam Islam oleh selingkuh oleh macam-macam. Islam itu kan sing dimauhi barat kan akan pelaturan. Bagaimana mungkin wong lanang kok hanya berpasangan satu perempuan itu orang barat janggal. Aneh aja apa? Wong Arab kan pahame poligami. Kan kalau dikonco nanti temu kata kok. Bojom piro? Wah itu innalillahi. Ketemu Islam Indonesia tak bojom piro? Wah itu aja. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Janggal wong Arab kok. Innalillahi. Lanang Indonesia poligami dari Afif diet. Angger lemuk poligami guru dhewe. Ini poligami ning Jawa kenapa? Iya. Lagi berarti cerita orang Yahudi. Mengenai kulfatu kita roti fatluha ing kuntum. Roti ini paman iftara ala wahil gadis bamba tidak dikapolai kaum mutolimun. Air mutajawizuna tegese ingkang liwati kabeh al haqqa ing hakilal batin maring batin. Kulo ngucap sira sedekah. Sedekah bener sapa Allah wa fi hadza ing dalem iki kajian ima kaya ing dalem sakabehane perkara akhbaro kang ngabari sapa Allah fi iklan. Fatabiu mongko anut sira kabeh milata Ibrahim ing agamane Nabi Ibrahim. Allazi ka allati kang ana kang te ingsun wa alih ing atase milah. Hanifan hale sing lurus. Maksudnya makna hanifan mari aneh. Manane condong mailan ingkang condong angkulitinin saking agama apa wae menghindar maksudnya. Lan Islam menuju Islam. Namanya hanif iku menghindari barang batil menuju barang tapi urung ketemu hak ana hanifan terus kan repot. Mana ana ulama sing ngriti wong suci, aja mau condong tok wis mlebu hak ngono lho kok angel. Manane kan ngene iki Jawa kadung rata-rata ngajine kan jalalen. Kok condong kan wong ya ora paham to maksud condong piye. Mau agama wis miring ngene lho ngene. Menuju rene iku jenenge condong ning kanan. Angger condong ke kanan, bikodrike condong ning kanan berarti menjauhi dari kiri. Maksudnya semakin Anda jauh dari kebatilan berarti menuju kebaikan. Tapi kepingin ulama-ulama kan yo ora usah condong-condongan, maksudnya yo wis ning kebenaran iku ngono. Nah ini ora tok mau condong-condong tok kan. Repot. Ya tapi ngomong Imam Suyuti lho, dadi tidak mengikat. Artinya nek menafsirkan ndak begitu ndak apa-apa, paham ya? Sing muni mailan angkuli dina Islam iku Imam Suyuti ini ndak mengikat. Ki nek marane hanifan kok agama sing bener ngono ora usah apa. Condong-condong ora usah. Kan kula manane temu tibu ibu istu bil hanifiyati samha manane kalau agama sing bener. Wong muni condong maknane ndi wae sing ngrungokno ya bingung kiyaine ngene apa? Condong. Milata Ibrahim hale agama Ibrahim hanifan hale bener hale napa? Bener. Aneh-aneh wae. Wa ma'ana lan wa ma kana lan ora ana sapa Ibrahim minal musyrikin termasuk wong sing musyrik. Mun ana dalam